tokang kinaryo wangsit pindo kumbang Pindo kumbang ngacapi matu sarining tawang susah angin mandi goni awi kena mastu pranggo sidhep awi kena mastu silat mriwang jagat karana Siran Tandha kawisisaning Bisana sono sinawung langmulo pestemasis tantun lampahing budha jinantur tutur kadela tulat-tulat melat ing paradya winungsita upama panemiskara karana kiyat yang jaman purwa binardi tameng laruta mangke teka pasrah ing gupita tanpun renggeng pralambang matumpa-tumpa marmo panggung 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 sang murweng koto sebebian dumadining wayang purwo anenggih pundhita wau ingin menunggu dadi purwakaning kondo himbang-himbang notasawi kejawi amung gemlaring pertapan soko limo yang pertapan soko limo wujud yang pertapan ingin mapan monten ing ngiring kilen negari Ngastina sinten ngrenggamat garing pertapan menika to warnane ujang garing Praja Ngastina peparap dah nyewang Durna ya sang Kumbayana ya Begawan Durna risa juga lenggah madaning pacrabakan nampi rawuhipun rekya ana Patih Harya Sengkuni dadya grawalaning galih sang Tapa Begawan Durna sigra ngrukmeng daya sang pinandita kemangrung dereng kababaring lisan langeneng kalangguan aglar pandhan moncar thank you.
tenon neng base baka maneka warna peteng udyono miyang pandra sarwarukma manik noro noro wakta om ono banyo kang su merat kenyaring tejo sisiring tatet om wimbo kekanda amre mi maruto maruto mando saparan mangambar kongas kong thank you.
망교 따라차 땡 브로쳐 가오리안 우수녀 루리 행우 걸어 가로노 단보 발우피 아틀라르 실라스투티 Sucono sarcono kalulun kolotido tidem tandaning tu mati Rupito sila bertopo semalu gimbal semorante hawelah hawelah iki orang pangling kaya orang waya dipatih Haryo Sengkuni ana yang bertampan soko limo di janur gunung kadingaren adipatih kerso rawuh ana yang soko limo padha kandir harjo sak tindak ngadipatih Haryo Sengkuni rawuh ana yang bertampan soko limo kene di adipatih Haryo Sengkuni iya kakang Durna tansah winantu ing suka basuki praptaku ning suka limo niring sambikolo aku ngaturake pudya pangastawaku wae katur ngersaning kakang perembaning suka limo oh iya tak tampa dek patih tak tampa ora liwat pangestuku tampanana ya di ya nak gegem dadiake jimat sapa ingkang minangka dadi ruwangmu rawuh ana ing pertapan suka limo aku mau ngijen awan dinding ke kepareng derek ake ya ming anak-anakku polo soto kurowo loh lah kok orang mbak aturi supaya munggah ada yang pertapan suka lima jadi kini kiwi papan pasin ada yang poro kurowo kini kiwi papan pamulang ada yang poro soto kurowo kena ngapa kok datang mbak papan aku ada yang pelataran pertapan yang suka lima mengku dak malah ngewewi ngonku bakal rembukan karo kakang penemban Durna mergo sampeyan ngerti dhewe solah slaganing para sapa Kurawa watak wantuning Kurawa kuwi rak keladuk wani kurang geduga mongko akeh-akeh padha ninggal tata krama padha ninggal unggah ungguh mengko ndak malah pating cruwet kaya bedet sewu menebo pategalan jroning pertapan Soko Lima mula ora ana ing kendhak keparengake nderek kesowan ning pecrabakan pertapan kene kakang oh ya wis nek kaya ngono ya wis prayoga malah iso manteng gone awake dhewe mengko bisa rembugan. Jumbo kalau ana apa ingkang bakal mbok aturake marang ngres. Ana ing ngresaku Dipati. Iya, Kakang Premban Durna. Nuwun sewu, Rekina Mati. Ing abdi pun asatama kepareng kula ngaturaken sembah. Pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sandham padha paduka. Gusti kula ing kepatihan plasa jenar. Iya, satama. Sira atur bekti kelawan aku wis ndak tampa liwat pangestuku tampanana lho bundi nggo jimat paribih dayana ning kasantosan
paring pangestu paduka Gusti Plasa Jenar amawakono kabagyaning gesang kula Gusti Patih Haryo Sengkuni. Sawise Santata nggone Dek Patih rawuh ana ing percabakan pertapan kene, asa ingkang dadi napas katon wis sasat ingkang dadi riwe. Yen mbok keparengake aku tak nyuwun dawuh ya Di. Rawuh wonten ing pertapan Sukalima kene apa pancen saka kersaning Adipati Sengkuni pribadi? Apa pancen sira kowe diutus dening anak Prabu Duryudana? Ingkang sepisan aku ngaturake sirus pira keluputanku nyuwun pangaksama ya Kakang. Sowan kowe iki ora saka kok pribadiku dhewe. Nanging aku sowan iki pancen diutus dening anak Prabu Duryudana ing Ngastina. Lho. Ana apa Dipati? Lah kok dadi anak Prabu Ngastina utusan lawan Adipati Haryo Sengkuni supaya rawuh ana ing pertapan Sukalima? Apa aku nandang keluputan tumrap ing negara Ngastina? Yen to pancen Begawan Durna kuwi nandang luput tumrap negara Ngastina, dosa apa ing bakal ndak sandang? Aku ora bakal selak. Nanging yen to rawuh Adipati Haryo Sengkuni kuwi bakal paring kanugrahan saka anak Prabu Ngastina marang Begawan Durna. Terus aku tak takon karo sampeyan labuhan apa sing wis tak tindakake tumrap negara Ngastina? Aja kaduk ati kajron penampa. Yektene praptaku ning Sukalima kene ora kok bakal paring dedukan kelawan Kakang Premban Durna. Kuwi bakal wis babar pisan ora. Uga ora bakal paring kanugrahan saka anak Prabu Ngastina marang Kakang Premban Durna. Kuwi ya ora. Lho, lha wigatine apa? Ana suwiji-wiji ingkang dingendikake dening anak Prabu Ngastina ingkang bakal katur marang Kakang Premban Durna. Lho mestine cukup nimbali Begawan Durna sowan ana ing negara Ngastina. Jeraku iki nayaka negara Ngastina. Aku kuwi punggawa negara Ngastina. Samasa-masa dikersake sowan ora bakal badal dawuhing anak Prabu Ngastina. Lah kok dadi Adipati Haryo Sengkuni ingkang kraya-raya rawuh ana ing Sukalima kok beda lan adat ingkang wis. Aku dhewe durung ngerti ning sing wigati aku tak ngaturake apa kang dadi wigatiku. Diutus dening anak Prabu Ngastina. Kene-kene Dipati rada maju kene. Aja nganti duna dungkap nggonku bakal nampa pengendikane anak Prabu Ngastina lumantar Adipati Haryo Sengkuni Di. Adi sungkene ing Plasa Jenar. Hendrah ingkang puswitorum. Kasiliring samirana mri. Om Sekar Gadung Ngas kandanyo maweraras renaning driya sejatine ngene ya Kakang. Prabaku ning Sukalima iki nyambung ngendikane anak Prabu Ngastina. Kakang Penemban Durna ngerti dhewe. Pendak-pendak Ngastina ngadani pasewakan, pendak-pendak Ngastina ngadani pepanggihan ana ing marapatan negara Ngastina sing dirembug ora ana ile kejaba amung matine para Pandhawa. Lan ngerti ya, nganti tekan dina iki penggali anak Prabu Duryudana kuwi ora tentrem, ora jenjem lan ora kepenak nggone dados dadi nalindraning negara Ngastina merga Pandhawa isih urip ana ing alam Padang.
Mula tumuli aku didhawuhi dening anak Prabu Ngestina ngelingi yen to Pandhawa kuwi murid sampeyan, Kurawa kuwi ya murid Sukalima. Mesthi wae Kakang Penemban Durna minangka dadi guruning Pandhawa kuwi sak tenane. Upama sampeyan kuwi gelem jujur, mestine Kakang Penemban Durna kuwi ngerti karo pengapesaning Pandhawa. Lah, gandeng ingkang dijongko dening anak Prabu Ngestina kuwi patine Pandhawa. Kakang Penemban Durna saiki disuwun supaya ngatonake dharma bektine marang Nalindra Ngestina lan tresnane marang negara Ngestina lan minangka dadi nayaka lan punggawa. Sampeyan didhawuhi supaya ngendikake pengapesaning Pandhawa kuwi janjane menyang endi. Yen Kakang Penemban Durna wis paring dawuh, mengko sing makarya utawa sing bakal tumandang para sata Kurawa, Kakang Penemban Durna cukup paring pangandikan wae. Mergo aku ngerti, sampeyan kuwi brahmana, sampeyan kuwi guru. Ora ana jamak lumareng ngatasé guru kok mentala karo siswane. Jaga marang asmaning Kakang Penemban Durna supaya tetep arum mangambar. Aja nganti kelepetan dedusan mergo saka anggone Kakang Penemban Durna bakal paring pepati lawan Pandhawa. Cukup Kurawa sing tumandang ning Kakang tak aturi jujur. Janjane pengapesaning Pandhawa kuwi menyang endi lan sapa? Wis, kuwi sing dadi sedyaning patih Sengkuni sowan nang Sukalima. Saiki tak suwun Kakang Penemban Durna paring dawuh kelawan aku. Mengko yen wis cetha dawuh Kakang Penemban Durna bakal tak aturake anak Prabu Ngestina. Sampeyan iso ngaturake kringkianing Pandhawa wae tak kira wis dadi bombong bungah penggaling anak Prabu Ngestina kok Kakang Penemban Durna. Kentos waluh gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Oh, lah ora ngimpi apa-apa kok dadi lelakonku kaya ngene ya Dik Patih. Kok sampeyan dadak paring pangandikan kaya ngoten? Loh, mestine ngoten. Upama kula menika dipun dawuhi munggah gunung yen perlu njegur segara. Upama Begawan Durna menika dipun dawuhi supaya manjing telenging geni sing murup, kula ora bakal wegah, kula saguh wonten menika ingkang dawuh inggih menika anak Prabu Ngestina. Ning sareng sampeyan menika paring dawuh ya di panjenengan ngendikake piye to kringkianing para Pandhawa? Oh, jujur wae, mak tratap atining Begawan Durna. Mak tratap atiku. Mergo saka rumangsaku kuwi dudu pegaweanku, kuwi dudu ingkang dadi kewajibaning Begawan Durna. Hosek ta. Kok sampeyan iso ngendika dudu pegawean sampeyan? Pegawean kula niku mung mulang para Kurawa lan mulang para Pandhawa. Kula menika guru, jarwa dosoke guru menika iso digugu lan ditiru. Sawene ilmu ingkang kula duweni sing tak duweni tak paringake marang Pandhawa lan Kurawa. Wewangsaning kawruh sing wigati lan sing migunani tumraping urip tak paringake marang Pandhawa lan Kurawa. Lah kok dadi Durna kok kon mateni karo muridé dhewe menika piye to Dik Patih? Kula le arep nglakoni pripun? Sampeyan mboten kudu mateni Pandhawa. Ming ngaturake keringkiane, lak ming cukup to. Kepenak kok Kakang. Ora san dadak digawe repot, ora san dadak digawe angel. Sampeyan ngendika yen Pandhawa kuwi matine dingenekke utawa dingonokke. Niku mengke sing mangkat makarya aku kalih Kurawa, mboten sah sampeyan sing kudu rumagang karya. Sampeyan mengendikake seranane Pandhawa mati niku piye? Loh, perkara kula mung ngomong ning niku dadi jalaran mati ning para Pandhawa. Niku embane kaya dene, kula menika ora mangan nangkane ning gabul pulute. Tegese kula ora tumindak, ning kula nyandang dosane. Niku mboten apik, Dik Patih. Wis to, sakniki ora sang rembug perkara apik karo Allah. Apik karo ora niku wis ana ket biyen dereng sampeyan wonten ing alam padang niku donya niku entene ming werna loro. Apik ala bener luput padang peteng bejo cilaka pun ngoten mawon. Saiki kok dadak ngrembug perkara apik karo ala. Sampeyan mangendikake pripun carane? Lole. Niki mboten rampung dinggo lole-lole. Niki sampeyan mang paring pangandikan nek ming lola-lole ngoten niku mengke ngentek-entekke wektu. Kula kudu piye, Dik Patih? Sampeyan mang paring pangandikan. Nek kula ora gelem ngandhakake kringyaning para Pandhawa, tegese Kakang Penemban Durna le Meru Ngestina menika ming lair batine sampeyan ngrangkul Pandhawa. Niku bakal dadi dukaning anak Prabu Ngestina. Nek nek
kula ngandhake kringjaning Pandhawa nika nun sewu lho, Di. Amit lho. Kula kok cengkah karo ati kula dhewe. Cengkah perkara piye? Pandhawa niku siswa kula. Mongko siswa menika kula rangkul kaya dene anak kula dhewe. Kaya dene anak kula dhewe. Kula tresnani. Lah kok dadi kula ajeng mentala ngandhakake kringjaning para Pandhawa. Niku ora padha karo kula niku wong sing ora duwe rasa kamanungsan. Jaman saniki kok ngrembug rasa kamanungsan. Pun to. Saniki niku akeh menungsa sing kelangan rasa kamanungsan, ning sato kewan malah kewalik duwe rasa kamanungsan menika pirang-pirang. Pun sampeyan saniki mengendika, kringjaning Pandhawa niku teng pundi? Nek sampeyan boten purung paring pangandikan, kula tak wangsul teng Ngastina, kula tak bali teng Ngastina apa sing enten teng Sukalima niki arep kula aturke dening Sinuwun Prabu Ngastina. Tertentu panjenengan entuk duka gedhe-gedhene sampeyan bakal nampa pidana saka anak Prabu Ngastina. Lole meneh. Astaka swala. Ha mbok ganti. Sila berdoba selalu gimbal sumaranti hawela. Nah, bangane lole mbok hawela. Kok mengelola lole. Dadi suduk gunting tatu loro. Ha cetha. Nek diingkupke ya mung siji tatune. Oh iya. Nggih, Depati ya. Pun kula akoni. Kula rumangsa iso mukti ngawi banya krawati mbau denda kaya ngeten iki. Kaya ngene sing kula rasake babagan derajat pangkat bondo donya saka lima ora kurang niku saka peparing anak Prabu Ngastina. Mula nek nganti kula menika nyelaki dawuhing anak Prabu Ngastina, oh terus Durna niku pancen wong sing ora ngerti rasa matur nuwun karo sing peparing kalian kula. Nah, rak ngoten. Tegese kula wis ayem sik. Le diutus dening anak Prabu Ngastina niku kula entuk gawe. Pun mangendikake. Kringyane Pandhawa niku enten dumunung enten sinten? Puntadewa apa Werkudara apa Janaka apa kembar? Nek miturut kula, kringyaning Pandhawa menika nuwun sewu mboten nonten, Dik Pati. Seta. Kok mbon ora ana pripun? Lho, nyatane ora ana. Dijukuk saka pundi mawon? Cobi. Dernyatanipun nuwun sewu. Pandhawa menika urip ning alam Padang menika ndarmakaken gesangipun kagem kesaenan. Tetulung marang sak pepadaning urip sing ditindakake dina-dina karo Puntadewa sakadang anak kula para Pandhawa menika namung dedana dhateng sesaminipun agesang. Paring sandang wong kawudan, paring teken wong kalunyon, paring payung wong kudanan, mongko tanpa pamrih. Jagat menika ngantos kebrebeken ngantos kumandhange dhateng para Pandhawa. Donya menika nganti kebrebeken kumandhange para Pandhawa. Yen para ratu padha keputangan budi merga negarane tautate dislametke dening para Pandhawa. Yen para brahmana padha tresna kalian para Pandhawa merga Pandhawa menika tabri wirid, tabri sinau, tabri manembah babakan ulah kapitadosan utawi kapercayan. Nggih. Nek wong Karang Pradesan menika tresna karo para Pandhawa, menika merga Pandhawa menika tansah memulang olah tetanen dhateng wong Karang Pradesan. Wekasan menawi wancinipun panen tuwuh matikel-tikel asilipun wekasan sami kepotangan budi kalian para Pandhawa. Saniki arep dijoko saka ngendi? Arep digayuh patine saka ngendi, Cobi? Mang Gagas. Nuwun sewu lho, Di, wong apik niku akeh sing tresna. Mula nek ana nganti ana wong bakal jongko, alane wong apik niku nuwun sewu mesti dikabarake karo sing bakal dijongko patine niku wau. Mula nek cara kula sampeyan arep jongko patine para Pandhawa niku aja kandha sapa-sapa, merga ketoke wong niku mungsuhi karo para Pandhawa, ning jebul keputangan budi karo para Pandhawa. Wekasan ngerti nek sampeyan bakal mateni para Pandhawa terus dilaporke karo wong niku wau. Lah konangan. Wekasan Pandhawa wis toto-toto samapta ing gati sawegaing diri. Gawe tameng supaya ora iso dikrenah patine. Lho niku nggih Paten. Sampeyan niku nuwun sewu arep mateni Pandhawa kok dadak omong kono-kono karo mateni Pandhawa. Ha konangan. Nek kira-kira arep gawe tumindak Allah menika aja omong-omong, meneng mawon terus dijongko karo sing ajeng di krenah sintrakane niku mboten sah diomongke karo wong kono-kono. Ning mboten wong Kurawa niku watake umuk, Kurawa niku watake sombong, Kurawa niku anake sesungaran. Nek arep duwe gawe, arep jongko gegayuhan mesti dikandak karo wong kono-kono. Men dikira wong gumendhong, men dikira wong waelok. Nggih. Nggih pripun? Kandhane kok nggih. Terus saniki kula tak takon. Pun ngeten mawon, nek Pandhawa 5 niku ora ana
ringgiye sakniki kula tak takon, Puntadewa niku ringgiye wonten pundi? Mboten wonten kringkiane Puntadewa. Mergo Puntadewa niku jenenge wis Puntadewa. Punta menika luhur dewa niku wis ngarani. Keluhurane Puntadewa niku ngungkuli para Jawata. Mergo tumindake apik. Nggih ta? Tumindake bener, tumindake becik. Ngaten. Sapa sing ora kepo tangan budi karo Puntadewa? Mula Puntadewa niku nuwun sewu, klebu sawijining ratu sing disebut Getihe Putih, merga saka sucine lahir lan batine, ati lati makarti nyawiji menika Puntadewa. Aja kok bondo donyane dijaluk karo wong liya. Nuwun sewu, nadyan derajat pangkat kanalendran dijaluk karo wong liya, Puntadewa ikhlas. Aja kok derajat pangkate Drupadi bojone dijaluk wong liya diwenehke kok. Aja kok bojone pati uripe dijaluk karo wong liya diwenehke. Niku Puntadewa. Mula ora ana wong sing sucine ngungkuli Puntadewa. Nika nek pun nesu medeni. Nika gadah wujuding kalung sinebut kalung robyong. Nika nek kalunge nganti dis senggol kali Puntadewa. Wah, nika dadi brahala gedhe banget niku sing pemburi sampeyan niku. Nek ming ngemplok sirah sampeyane pisan. Nggih. Mengkaya sate kere. Puntadewa Werkudara. Werkudara ya ora duwe kelingan. Werkudara ya ora duwe kriyan. Niku arep wong agal growal-growal ora iso basa, ora iso ndodhok, ora iso unggah-ungguh, ora iso tata krama. Ning sapa satra sing tau ketemu karo dewane dhewe? Mung Werkudara. Saka sapa? Saka. Iya. Percaya aku. Lho, ngelmu kasampurnan ngawruh panunggal sastra cetha paripurneng wangsit sastra jendra pangruwating diyu menika Werkudara kagungan. Arep wong gedhe dhuwur kaya ngono kae, wong kasar kaya ngono kae, ning kok iki nyebutake atine ngrawit ngungkuli jejaroting asem. Mula atine lembut niku Werkudara. Tur kagaduhan kekuatan ingkang gegilani. Sapa ta sing arwani karo Werkudara? Kurawa 100 niku mlumpuk kabeh genjot karo Werkudara. Nek ra mutar mbok kula delok wonge. Janaka saya meneh nika lelangi jagat lancuring bawana. Limatene Janaka ajeng cara pripun? Ajeng mangpateni, ajeng mangobong. Dewane geni niku mara tuane Janaka. Ngerti mantune mati diobong duripke meneh. Ajeng mangpateni cemplungke segara, dewane segara niku mara tuane Janaka. Ajeng mangpateni mang pendhem, dewane bumi mara tuane Janaka. Mudhar ora kowe. Susah to pikiran sampeyan? Nggih. Angel nggih. Angel, mulo rasa digarap. Senengane kok. Ning nek liyane Pandhawa niku apa ya ana sing bebetengi Pandhawa? Lho, wonten Dik Pante, wonten. Sapa? Siji Nata Ndarawati, loro Semar Badranaya. Sapa sing arep ngungkuli kekuataning Nata Ndarawati? Menika panjalmaning Wisnu, dewa sing tukang nentrepke jagat. Dewa sing tukang ngandung kabagyan niku Bathara Wisnu manjalma sajuga angkaning Nata Ndarawati. Mula Nata Ndarawati menika nuwun sewu. Menika angel dijangka kringkianipun Nata Ndarawati. Merga lantip panggraikane panjenengane iso weruh lelakon sing dheweke ora ngerti, panjenengane iso weruh lelakon sing bakal kelakon. Panjenengan ajeng jangka pati ning Nata Ndarawati wis pirsa dhisik. Lho, sengkuni kok kurawane arep mateni karo aku. Utusan karo wong-wong supaya nyegat laku sampean. Angel dijangka Dewate. Sulit. Sulit niku. Asu jengkelit. Angel. Nggih. Terus sijine liyane Nata Ndarawati, Semar. Kula kok ketuntuk paduka kok pidhato nggih mling samling se kok. Sumambrah. Wong pidhato kok digatekke lho. Semar Badranaya. Lho, Semar menika arep mung derajate ngaceplek 8 saudha 3 saurupan. Mung wong batur saumpamane. Ning Semar niku kekuatane ngedapi-dapi. Mula akeh sing padha nyebut pusaka bisa kandha jimat sing bisa ngucap niku Semar Badranaya. Jaman rumiyin Semar arep diboyong dening sinten kemawon? Saking negari Pancawati kepengin boyong ora iso, saking negari Ngastina kepengin boyong ora iso. Tumuli Semar nemtokake urip enten negari Ngamarta. Lah, wiwit dinten menika Pandhawa tansah luput senjata tawa tegesipun dipun jangka patinipun dhateng sinten kemawon boten saged kasembatan menika awit kekiyatanipun Semar Badranaya. Oh, nah, mulane arep
kepengin mateni Pandhawa niku nuwun sewu kudu iso nyingkirke Semar kali Kresna niku bakale dadi srana patining para Pandhawa. Terus carane li nyingkirke pripun? Kon pindah kontrakan. Mboten, maksude nyingkirke niku, nyingkirke niku dipateni. Patih kok lambat banget iki. Oh, dipateni nggih. Mang ngomong, goleki saklare ngono, mang ngomong nggih, Bu. Menungso sing kudu dipateni. Nggih, ya kuwi Semar kalih Kresna. Pun niku mawon. Nek niku iso dipateni kula iso nemtokke Pandhawa niku bakal ringkih. Wong ringkih niku bakal gampang dipercaya. Ning nek Semar karo Kresna niku tesih meger-meger. Tesih cetha pocapane, cetha panyawange gone nyawang glaring jagat Semar ing bulan. Wah, taunana windanana. Nadan dijongko kaya ngapa bebasan sampeyan njaluk bantuaning dewa. Mboten iso bagi patining para Pandhawa Depati Sengkuni. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrake nawang sesangka nalindra mbek marwa sing sang katri kumulung Katri kumulung mangrembak ing wadya ong ong Kurdokura reka kiri kiri Pronang gono magawi o gelar ong Didhemadaning trabahan pertapaning Sukalima nalika semanten samya kendel sangya para santri mangyu jejanggan ingkang samya mangarsa mengersaning sang Begawan Durna awit kaperbalan pangketikaning sang paning pinandita ing Sukalima dah nyuwang Durna nglenggahi kanyut pinangka wardu kanyut ujarwan ganten para dujarwangerca nang durung abang kidul drumandhing dasaring pertala kasaru geger jabaning pertapan samya alok yen pertapan Sukalima ana daya nenggih Panakawaning Pandhawa ora giling kuwi ora Semar Badrana kuwi ora Bagong nyerpepeh nyerpepeh pindha sapa metaraman Oh,
dalon toto trap silaniro. Cuma kena stani rokale stani rokale pisan yang nganti koma kawe obronto ndika magawe obronto selalu gembol manyar-manyar duneng dungkul wana dati alas-alas dati wana Dek Pante beripun gawe kaget ati kula tak kira ana cantrik ingkang sowan lah iki ora mangling rak Bagong to Dek Pante lah dalah iki kok aneh temen ing ngatasi Bagong kok sowan ning Soko Lima ning ati-ati lho Kang Bagong kuwi wong ndugal kewarisan kuwi anake Semar. Mula nek nganti mengko Kakang kuwi klera-kleru le paring pangandikan gedene nyocok atine Bagong, oh aja takon dosa. Bocah kuwi arepa kaya ngono nek nesu girani lho ya. Mula tak gawe ati-ati ya Di. Iya sing ati-ati wigatine apa? Gek timbalana kae kok malah merem-merem kok malah turu bocah kuwi. Mana kaman Bagong gawe kaget atiku dene kowe sowan ana ing Soko Lima janur gunung ngadi ngaret monggo adat sabene kowe kowe ora nate sowan ana ing Soko Lima Bagong kowe padha raja sak praptamu pono kawan pengestunipun Penemban Durna tansah winantu ing kabagyan sowan kula tebih saking Sambikala kepareng kula ngaturaken sembah semung kemeng pangabekti kula konjo. Oh iya iya tak tampa tak tampa. Pangestu kok tampan ana ya Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe dayan ana ing kasantosan. Oh Dek Patih, sajake lodo lerem atine kok. Basane ya genep tata kramane ya unggah ungguhe. Iki lak lagi pertama. Nggo saya suwe ya saya sak karepe dhewe aku kuwi kulina karo Bagong. Bagong padha rejo sak praptamu. Ate sesuki. Lah ra tenan. Sengkune, lali e. Sengkune. Winantu ing kabagyan sowan kula kepareng kula ngaturaken sembah. Pangabekti kula konjur kene Pate. Iya iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat. Bagong padha rejo sak praptamu. Ndara satama? Ya. Wilujeng Ndara bekti kula kunjuk. Iya, pangestuku tampanana. Nggih. Keng ibu pundi? Hus. Ngandel ora. Wis. Meng kepeng kangene. Tau tak nggo balapan jarane. Wis, ngandel ora. Oh, Bagong kowe aja kebangetan ya Bagong. Iki mapan ana ing Soko Lima. Mula kowe kudu nganggo tata krama. Mekaten nggih Penemban. Kowe ana wigati apa? Apa sok wigati saka karepmu dhewe apa diutus karo bapakmu Semar? Sowan ana ing pertampan Soko Lima lah kok dadi mengijen tanpa ruang. Nuwun sewu Penemban. Kepareng kula nglairaken dhateng gegembolaning ati kula. Lho, lah kok dadak sowan menyang Soko Lima? Apa ora pantes kowe sowan menyang negara Ngamarta? Niki pancen pun dadi lenging ati kula. Kula kepengin sowan wonten ing pertampan Soko Lima. Awet kula ngertos Penemban Durna menika mujudaken satunggiling guru maha guru
ingkang saestu lantep panggraitane. Sedaya sami mestani nek Durna niku ala, Durna niku elek, niku jane ora nyata, ming fakta. Anu napa? Niku ming napa jare kabar burung sing boten wonten nyatane. Ning tumrap kula Begawan Durna menika satunggiling pandhita ingkang lantep panggraitane tur tresna dhateng siswa-siswanipun. Buktinipun Ndara-ndara kula Pandhawa nalika alit dereng saged napa-napa panjenengan kula wentah dados siswa Sukalima saniki sami lantep panggraitane dados pitataning satriya punjer-punjering para sinatriya iki. Piye iki mau? Kok turah omong-omongan. Kalimate wis kentekane. Mula kula pitados nek Begawan Durna niku pancen satriya linuhung. Linuhur. Linuwe. Ndara Janaka saniki dadi wong sing pinter manah. Nggih to? Beberapa kejuaraan. Disabet semua pialanya niku awit panggulawentah sampean. Iya, pancen Janaka kene mulang manah aku. Terus saniki Ndara Werkudara. Ndara Werkudara dok nalika pados banyu degan. Banyu suci Perwitasari ya tirta pawitra mahning suci niku sampean sing maringi. Jaman golek ngelmu kasampurnan kawruh panunggal. Sastra patri cetha. Sastra cetha, sastra cetha paripurning wangsit, sastra jendra hayuning rat pangruwating ndiyu. Niku sampean nggih peparing. Terus sampean didhawuhi supaya nyemplung wonten ing samudra. Ndara Werkudara nurut kali dawuh Begawan Durna, wekasan ketemu kali Dewa Ruci terus paring tirta pawitra maning suci. Kaya ngoten kok wong do ngandani nek Begawan Durna niku elek. Eleke nggon ngendi kula tak takon. Asline sampean niku suci. Asline sampean niku pendhita asli. Mboten kok pendhita mbiyeh-mbiyeh kaya sing kondang sakniki niku. Dek Pati mangrukoke niku bakong iso njunjuk derajat kula. Menggerien to. Menggerien. Ampun bombong atine sik. Ken neruske ature ken neruske. Terus wigatine kowe apa? Nah. Sowan kula mriki menika penemban. Kula menika estunipun nggadahi raos susah ing batos. Merga kawontenan dusun kula menika sampun boten kanten-kantenan. Kawontenan desa kula, desane Bapak Karang Kadempel menika, sameneika sampun boten tentrem, sampun boten ayem, sampun boten rukun. Langkung-langkung wonten menyebarnya nggih menika gosip virus corona. Niku membuat resah para penduduk desa, wekasan wis pokoke padha nungsang puyang gudel bingung. Gregeten kula tuku daya jumbangane corona. Yang kelura, saya swira saya ora cetha to. Kok sik bakong kuwi aja ngawu gawar ngawur. Terus piye? Nah, terus kula niku jane kepengin bangun desa. Bangun desa kula supaya pulih. Wong niku padha ngerti marang ketentreman, ngerti marang kerukunan lan ampun gampang disok-sok karo napa niku pawarta sing saya gawe memedi tumraping para kawula. Srana kula kepengin bangun desa. Ning kula ngertos, wong ajeng bangun desa niku mboten mung agalan tok, tegese ora mung kekuatan lahir tok. Ning muga kekuatan batin. Nah, mula saking menika, dinten menika menemban kemareng mboten kemareng kula badhe suwita dados siswa panjenengan. Kula dados cantrik panjenengan lan mugia paduka Sang Maha Guru kula. Keparenga maringana wejangan ngelmu kekuataning batin tumraping kula menapa kekuatan batin kedah kula upaya wonten pundi papanipun. Kula pitados kalian Penemban Durna. Napa sakrep pengendikaning Penemban Durna badhe kula nut, kula badhe ngestokaken dawuh. Cekap semanten atur kula nawi wonten lepatipun nanggen kula mujo atur kiranging parama sastra lan kiranging basa diagung pangasami wekdal kula aturaken dhateng Bapak Pranatacara mantur sembah nuwun. Piye, Kang? Mangkir yen Dipati, mangkir yen.
Niki wonten srana ning sampean mang meneng mawon. Oh nggih. Loh, kok sik Bagong? Lah musuhe to karo Begawan Durna kuwi apa lahir batin? Serius. Lahir batin. Bumi langit dadi pasek sen. Menawi ngantos kula mangke niku antaraning ati lan lati kali ati ora nyawiji sampean mangesotke kula. Mangsotke Bagong kere sak lawase. Kula kinten ket biyen kula nggih pun kere. Yen pancen kowe lahir batin bakal tak udaneni. Jer nyatane yen pancen Begawan Durna kuwi nampa siswa ora milah-milake siswa sing duwe derajat pangkat, siswa sing sugih apa sing miskin, nanging bakal tak tampa lahir batin nggonmu suwita karo aku. Estu penemban, tenan Bagong. Pola nyenengake matur sembah nuwun nika kula nggawa gula teh. Oh iya iya. Menika diaturke sakniki napa mengke? Mengko wae gampang. Nggih. Engko ndak kowe kabotan. Wenting kok. Wong mung seprapat-seprapat. Ya wis ora apa-apa, tak tampa wong kuwi jenenge tresnane murid karo siswa. Nggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Lah ingkang salajengipun kula nyuwun dawuh. Kula badhe kaparingan menapa dinten samangke kula nyuwun pangandikanipun Begawan Durna. Oh, Bagong kowe tak kandhani ya. Nggih. Iki mau aku karo Adipati Harya Sengkuni kuwi nedeng ngrembug bab impen. Lho. Ngimpi? Iya. Sampeyan ngimpi ngapa? Ditiliki teng 1001 malam mawon. Mengke teng riko menawi impenipun kembang menika loro menawi godhong menika tiga lajeng dipun wolak-walik mawon. Panjen bocah nek wis tumindake elek iki kaya ngono kuwi. Aku ngimpi, iki aku ngimpi yen to kowe kuwi mangku Sang Hyang Rembulan Bagong. Weh, tegese napa niku? Kowe bakal entuk kanugrahan sing gedhe, kowe bakal entuk kabejan sing gedhe. Lan apa yang mbok aturake mau mbok menawa jumbuh karo impenku, nggonmu bakal dadi panutaning para kawula sak padukan Karang Kadempel nggone bakal mbok bangun mau. Sayekti iki mengko mbok menawa dadi srana kasembataning sediamu Bagong. Wah, jan tepat. Ora ana klerune. Ndekno Pandhawa kuwi ya akeh pendhita-pendhita sepuh. Begawan Nabiyasa. Kae ya pinter, ning aku ketoke ora srek suwita karo Begawan Nabiyasa kae. Terlalu halus. Aku golek pendhita sing kira-kira sok halus sok kasar. Ya gelem tumindak elek, ya gelem tumindak apik. Kok kayane cocok Penemban Durna. Iya, iya, Bagong. Heeh. Matur sembah nuwun Penemban. Lajeng impenipun menapa? Lah, iki mau sejatine aku mek bakal paring pangandikan kelawan kowe. Nggih. Kemaringipun paring pangandikan menapa? Kowe tak kandhani ya. Bakal kelakon penjangkamu, bakal kelakon nggonmu bakal kedunungan sarta bisa mbangun desa. Waton kowe bisa ngupaya kang aran kayu kastuba mulya. Kayu kastuba mulya. Iya. Kowe dadi srana syarat wangunaning desa ing kemapan ana ing panggonanmu. Yen kowe bisa nggayuh kayu kastuba mulya, oh, mbok menawa kowe bisa sak traju sak babak karo Raden Werkudara, siswaku duk nalika semana. 500 teng pundi niku? Ini toko kayu do enten mboten nggih. Nek kayu kastuba mulya kuwi dudu kayu sak lumrahe. Ning kayu kuwi kayu duweni daya, kayu kuwi duweni kekuatan. Kayu kuwi kayu sing malati. Sarta kayu ing saben wong ora duweni. Ya kuwi kayu kastuba mulya. Terus anggenipun ngupadi wonten pundi? Nah, kowe tak kandhani. Kayu kastuba mulya kuwi papane ana ing Gunung Candra Geni. Waton kowe bisa munggah ana ing Gunung Candra Geni iso nggayuh kayu kastuba mulya. Oh! Apa yang mbok jangka bisa kasembatan pembangunan yang desamu bakal ngerbdo ngeremboko para kawan Bagong. Kagiatri sang kapirangu rinangkul kinempit kambit pong dosang reknaning bawono ya si tukang walang ati, ya si tukang ngena sing tias.
Ya si tukang kutu kering ing ong Gunung Candrageni ini pun di Gunung Candrageni ku sak pinggire Gunung Mahameru. Kowe mapan ana ing ana Tik Brasara, kowe munggah ning Gunung Candrageni. Ing kono ana wujuding kawah. Kowe nyemplunga jroning kawah. Kowe modar iki engko. Nuwun sewu. Kula mlebet wonten telenging kawah. Heeh, kowe mlebu ning telenging kawah. Mengko jroning kawah kono kowe bakal nemokake wujuding kayu kastuba mulya. Nuwun sewu. Napa kula mboten pejah, Bagong? Kowe kelingan ora Werkudara, hm? Ora ana jamaah lumrahi wong kang padha nias karo pengendikaning Begawan Durna. Wong akeh wong kang ora padha percaya karo Begawan Durna ing ngatasé golek ngelmu kok nyemplung telenging samudra. Nanging ilmu kuwi papane menyang endi papan wae. Waton percaya kowe karo gurumu mesti kowe bakal entuk ngelmu. Kowe entuk ingkang Dok Jangka, kowe entuk ingkang bakal Mbok Gayuh. Oh nggih. Nggih ngestakaken dawuh. Nek wis mantep ya mantep, yen iya ya iya, yen ora ya ora. Yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Kuwi kudu mbok cekel sing kukuh bako. Nggih, siap, siap. Wani ora? Wonten. Nemeng nyemplung kawah we wonten, wonten pun mboten napa-napa. Kula urip ya ming doya-oya dep kolektor kok. Lha wong kula nyemplung teleng kawah we malah entuk ya klakon mulya, ora entuk ya modar teng mriku mboten napa-napa. Oh, bagus, bagus. Yen pancen kaya mangkono kowe mangkat to. Dina iki dina ingkang prayoga. Dina iki wektu ingkang apik tibane ratu yen napa engko gayuh bakal iso kasembadan. Nune nggih ngestaken dawuh. Nyuwun pamit penembahan matur sembah nuwun ya sampun paring ilmu kalian kula. Oh iya iya Bagong iso ora dadi ngapa. Rek yen mate kula nyuwun pamit. Iya iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara Satama kula nyuwun pamit. Ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nune nggih sampun nggih penembahan. Oh iya Bagong tak sangoni puja sesanti. Nereng sambi kalau sak laku jantramu. Moga-moga kesempatan penjangkamu. Nyuwun pamit tambahin pengestu. Sing hati-hati aja kaya bocah cilik ponokawan Bagong. Panalingane lur majaring ratri pinenggak jangkanira kapisanan ong ong aning perang Bratayuda ong ye kakang Mremban Durna disuwitani abdi wae. Sampeyan le paring ilmu kok ya kaya-kayane kuwi lahir batin. Nek ngoten pancen cetha nek Kakang Mremban Durna niku lahir ndedheple. Tengestina nanging batin sampeyan ngrangkul marang para Pandhawa. Oh, mangke rimpin to Depati, mangke rimpin. Sampeyan niku nek mboten ngerti niku mang takon aja sok nemtokke manut karo ati sampeyan dhewe kok ndak ora apik kedadeane. Lah nyatane kula ngerti sampeyan menehi pusaka wujuding kayu kastuba mulya. Nuwun sewu, kayu kastuba mulya niku kaya ngapa kaya ora tau weruh. Lah kok iso ngandhake papane? Sampeyan wau kula rak pun jawil karo sampeyan to di pang meneng mawon iki enten srana. Sampeyan ngerti mboten Bagong niku sapa? Bagong niku anake Semar. Monggo Bagong niku ora kedadean saka sing gawe urip niku mboten. Nanging Bagong menika dumadi saka ayang-ayangane Semar. Mula Semar niku pancen kondang ora duwe ayang-ayang, mergo ayang-ayange Semar niku dadi wujuding Bagong.
Dadi nek Bakong niku mengke tekan ing pati, Semare mesti uga bakal nelongso atine. Gedhe-gedhene bakal tekan ing pati, Dipati. Bali nek ponokawane dan le mlaku medal Jawi kala wau mepet kula jebul sambi nyopet dompet kula. Walah KTP barang ilang. Sin kok sin. Barang ilang wis Bagong iki nek pancen kon kaya ngono ya printere ra jamak-jamak. Pancen arep mlaku adoh mula tumuli golek sangue kok nyepol dompete wong liya. Dek Mate. Pripun? Bagong munggah wonten ing Gunung Candrageni ora ana ing bakal bisa bali urip. Mesthi bakal tekaning mati. Nggih, kula ngaturake panuwun. Lah, kejaba saka niku. Gandheng kula wis menehi dalan. Mula sampeyan ya kudu makarya. Makaryaning ing abdi kepatihan pripun Kakang Mremban Duno? Kurawa mangketapke. Bagong dilimpe ning dalan, pateni teng dalan. Upama mengko munggah Candrageni Bagong ora tekaning pati, ning nek Kurawa melu gawe srana pati ning Bagong niku luwih becik lan luwih prayoga. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Nek ngoten kula tak medal njaba, kula tak ndhawuhi para sata Kurawa laku dedemitan, yen perlu Bagong dilimpe dipateni. Pun ngoten mawon. Bagong mati Semar pepes ora duwe kekuatan. Semar mati Pandhawa ringkih. Matane Pandhawa angel mijet wae kanthi suwe banyu sinaring. Kula nyuwun pamit Kakang. Nggih, ngantos-antos di, ngantos-antos. Mesinipun paduka mboten gadhahi tumindhaing kados mekaten menika. Sama ya kaya ngene iki wong sing kudu mbelani karo sesembahane, moko janjane geseh karo atiku. Ya wis ben ora apa-apa, wong nyatane aku ya mung dadi srana. Wis mengko perkara dosane tak tanggunge. Iki kabeh mung goleke kamukten kowe ya kersa Tama. Lih, ngestakaken dawuh. Kowe dadi sawiji karo para sata Kurawa yen perlu bisa gawe srana patine Bagong. Lih, ngestakaken dawuh. Bubarno para cantrik mangyu dijanggan ke podo mangarsomo. Pon bapa wong atuamu nedya manjing telenging pertapan. Lih, ngestakaken dawuh bapa Mremban. Kaya wis ora ana dawuh maneh, Ger, anak Wasatama. Purna gati ning pananggilan. Sang Pinandita arsa kundur ngedhatun jeluk saking dampar kencana kinampit gambaran gading. Kadiraken sangganing Mremban jadi manggung ketanggung Joko Paloro ing samping ngambil upacaraning keprabun. Kawis tinggal saking mandro tindak nyosri noronoto. Lamun ngatinon saking mandro kaya tansah katon bebayaning margo. Thank you.
mlayu-mlayu. Nasak karang pradisan Kurawa nggone laku dedemitan. Tegese pacak baris aja nganti kawistara dening Bagong. Ih, paman. Sampun cetha menika pelajaripun Bagong Kartamarma wonten timbalan. Jupuka tombak sing ampuh utawa sing landhep clorongan tombak saka kene si Bagong. Yen Bagong kena tombakmu tekaning pati ngendikaning Kakang Premban Durna, Bagong kuwi nyawane Semar. Bagong ki ayang-ayangane Semar. Yen Bagong mati Semar mesti melu tekaning pati. Mono coba Bagong lepas ana pusaka. Yen pancen tekaning pati kowe karaku wajib unjuk atunesanipun anak Prabu Duryudana. Lho nggih, ngestaken dawuh saking mriki. Aja ketok lho Nggir, aja ketok lho, ndak ketara, ndak ketara. Kaya kilat kesit pindha tatit lampahing pusaka ing dipun pasaken dening Sang Kartamarma. Mawi daya kemanden, mila pelajari datan kasat netra. Kirula Bagong datan prayitna. Kenging dadane nalika semanten konta kaprapal kendang kamracondang mbuh tibane wonten pundi papan dununge. Kagiyat Kulura Petruk kantong golong nyuwunipun kawontenanipun ing rayi Kirula Bagong. Bokonge telas-telas. Gong kowe kena apa? Pak, Bagong kesanja baya. Oh,
mapan wonten lengkaing Gunung Candra Geni. Wonten samaning yaksa. Yaksa ing mapan wonten ing wana, mila sinebat buta alasan. Ingkang nami Didya Kala Hargayaksa. Sawetawis tinanggena jagi wonten ing wana lengkeng Gunung Candra Geni. Sawetawis Sang Hargayaksa wis sawetawis wekdal datan pikantuk tedha krana telasing sato kewan ing mapan wonten ing lengkeng Gunung Candra Geni. Mila katingal lenggah atenger denger kaya pepes bayu kang tapis kaya ora duweni kekuatan. Krana wis sawetawis candra datan nedha sato kewan piwak angunjuk toyaning sendhang. Krana mangsa ketiga satemah asat toyaning sendhang dadi bingung bingulungan. Ing cipta Sang Hargayaksa meminta dhateng panguwasaning dat mugia pikantuk penanging dawata saged pikantuk tedha wonten ing madyaning wana lengkeng Arga Candra Geni. Dadya kumangkon jering pangandika Sang Yaksindra ingkang dereng kababaring lisan. Satrageng ulun sumembah ing Dian kula Rudra Mas Patik Raja Dewaku. Lah. Nganti bersasat kaya wis ora kuat ganggonku njumangkahake suku ngrembiyake asta. Merga wis ora kuat kaya wis kelangan otot bebayu. Suwene nggonku golek pangan ana ing alas
Persasat kaya wis sinumpet dening panguwasaning para dewa. Aja kok wujuding kidang menjangan. Kethek wae kaya wis entek. Aja kok wujuding kethek nadyan mregul wae kaya wis ora ana. Dumadakan ketiga ngerak agak-agak. Tetes sing banyu dan ora teka. Mula sendang-sendang padha asat. Pendak esuk nggonku golek tetes sing banyu embun supaya iso nelesi marang tenggok. Nanging ewadene kaya sinumpet dening panguwasaning dewa. Ladalah. Lah apa dadi bakal tekaning pati aku mapan ana ing alas kene. Yen to nganti durung ana tandha-tandha bakal teka panganku saka kemuraning para Jawata. Gone wis paring urip kalawan aku mapan ing alas kene. Dewa, dewa. Aja nganti kula menika sampun ngantos pejah wonten ing madyaning wana. Menawi jengandika dewa menika sipatipun adil mesti kemawon. Tartemtu badhe paring tedha dhateng abdipun Arga Yaksa ing kemapan wonten lengkaing candra geni menika dewa. Rekat lampahing rata tanpa antara prapteng sukuning Arga Iram kang tumingal Iram kang tumingal ndendeng saengga praja kocap kacarita nalika semanten dereng paripun sami sang Arga Yaksa angudraos madaning telenging wana ingkang ketap-ketap saking dirgantara nenggih kuntaling ki lurah Bagong nalika semanten kenging pusakaning Sangya Parasata kula dawah wonten kajenganipun sang Arga Yaksa kagiat kadrakasan yang sedikya Arga Yaksa wau. Risang kapirango pinangkul kinempet kempet dosa ngregnaning bawana dosa ngregnaning bawana ya si tukang walang ati ladalah. Lah jebul dewa mireng apa sing dadi pangudo rasaku nggon kowe suwe ora mangan sarta ora ngombe ning jroning alas. Lah kok dadi ora ngerti sanggan marane iki ana wujuding menungsa ingkang tiba saka ing dirgantara. Moro bareng tak waspadake. Wah, dalah sajake wis tekaning pati. Mbok menawa iki dadi utusaning dewa sarta pengadilaning dewa tumrap aku ngene wis paring pangan kelawan aku ya. Pawongan kowe aja sambat kaningaya. Gandeng kowe tiba ning arep aku mongko aku lagi nandhang luwe kaya ngene. Ndak pesthekake yen kowe dadi panganing Arga Yaksa mula tumungkul bapa ngakoso ibumu Pertiwi. Kowe tadi isen-isen ning wadukku yen ana lubutku aku njaluk ngapura. Mbuh sapa kowe sing baku kowe tetep dadi panganing Arga Yaksa dina iki ha?
bareng arep tak pangan kok tangi. Aku ini arep dipangan tangi. Tangi sike iki kok. Aku kok ora krasa kena pusakane Kurawa ketoke lho. Ana mak jelek ning dada terus kontal. Aku isih sadar ning antariksa iki aku isih iso eling aku bengok-bengok kok. Terus pet ra eling Purwadasina kok ngerti-ngerti tekan ning kene. Iki kok ana gendruwo, gendruwo dengkulmu melocot. Iki sapa e? Lho. Kowe iso urip. Heeh. Kowe tiba ning ngarep aku. Lho. Aku tiba ning ngarepmu? Iya. Kowe sapa? Kowe takon karo aku ingkang Joko Lengkeng Arga Candra Geni. Aku Harga Yaksa. Harga Yaksa. Kowe sapa? Aku Bambang. Tenan apa piye? Udun, Ding. Sapa? Joko. Wah, sing tenan sing ngendi? Ora, aku Bagong. Bagong. Bagong wong saka ngendi? Aku saka Karang Kadempel, anake Semar. Anake Semar. Heeh. Ngopo kok tiba ning ngarep aku? Niatku arep munggah ning Gunung Candra Geni. Aku sing jaga Gunung Candra Geni. Nah, gandeng kowe sing anu jaga Gunung Candra Geni. Aku njaluk palilamu ya Harga Yaksa. Njaluk palilah piye? Lilanono aku tak munggah ning Gunung Candra Geni. Sik. Kowe arep golek apa ning Gunung Candra Geni? Aku nampa dawuh pengedikane guruku. Gurumu sapa? Begawan Durna. Aku kon golek kayu kastuba mulya ning tengah-tengahing kawah sing mapan ana ning Gunung Candra Geni. Oh, lha kowe nglalu. Kawah kuwi awane panas. Kawah kuwi panase ngungkuli geni Madyapada. Yen kowe nyemplung kawah kowe tekaning pati. Aku duwe keyakinan kok. Harga Yaksa, kowe duwe kapercayan piye? Mati urip ki ora saka kawaning, mati urip saka kersaning Gusti. Mula nek guruku dawuh aku kon nyemplung kawah, aku ya arep nyemplung mergo aku ki suwijining siswa sing ngabekti marang dawuh perintahe guru. Ning gurumu njlomprongke karo kowe ora ana wong golek kayu kastuba mulya kok mapan ning telenging kawah. Selagine aku wae sing tunggu Harga Candra Geni iki durung ngerti wujuding kayu kastuba mulya. Mula kowe kuwi janjane dijlomprongke karo gurumu ning kowe ora krasa. Masa guru kok njlomprongke? Ora ana guru kok mulang karo muridé kok gawe bodho iki guru ngendi ora mungkin. Mergo aku ndek kapercayan guru ki nek wis dawuh lahir batin kudu tak tindakke. Terus aku tak munggah ning gunung kene. Syaraté ana. Syaraté apa? Bayar. Ora. Aku ora butuh duit. Terus aku kudu kon ngopo? Waton kowe iso ngalahke aku kowe kena munggah Gunung Candra Geni. Piye kira-kira kowe wani karo aku apa ora? Yen kowe iso ngalahke aku, kowe munggah Gunung Candra Geni. Yen kowe kalah karo aku, kowe dadi panganku tak lebokke ning wadukku. Waduh. Wah, berat iki. Aku mungsu kowe. Iya. Nek iso menang munggah gunung, yen ora iso menang kowe tak dadekke panganku. Wis ngene wae. Pangane dadak gedabikan kesel. Aku perang karo kowe, nek kowe kira-kira ngelih, ning asli kowe ngelih. Iya, wis telung sasi aku ora mangan. Wah, edan. Ah, nek aku wis modar aku kowe. Aku rong jam ora mangane, mae. Terus aku panganan wae. Lho. Kok kon mangan piye? Mangane dadak gelut ora aku mesti kalah mungsu kowe. Timbangan aku kalah mungsu kowe wis ngene wae nyonya wis aku pasrah wis. Ora entuk kayu kastuba mulya ya ora apa-apa sing penting aku iso ngewangi uripmu iso nyambung karo uripmu ki tumrap aku wis nujetake suwijining sedekah. Mula nek kowe arep mangan karo aku mangan ora apa-apa ning ya kuwi iwakku ra enak lho. Ora apa-apa. Langu lho. Ora apa-apa. Pokoknya ra enak iwakku, soalnya aku kira tau adus. Iya.
ora apa-apa, ora dus ora apa-apa ning wae tetep kowe aku dadi panganku nek kowe ikhlas tak pangan. Ikhlas. Ora ikhlas ngopo? Ah wong mati ki kagungane sing gawe urip kok. Upama aku tak pangan, aku mati, terus kowe dawa umurmu kuwi padha karo aku wis entuk kanugrahan saka sing gawe urip dene aku iso nyambung uripe sedulurku. Kowe nadyan lagi lahi tepung. Wah. Wong kok apike kaya ngono. Pancen aku kuwi kondang becik kok. Aku kuwi kondang apikan kok. Mula nek kowe arep mangan karo aku mangan ora masalah. Ikhlas. Ikhlas jan dulan balan iki kok. Wah, oh, lah dalah yen ngono mapano. Ngendi sikik ingkang kudu tak pangan? Manut. Ndak sikik apa ning atos. Ndak tak ngempuke. Nek arep mbok ya kene, kene iki. Ning kene iki sok metu gase lho. Menek kene mades ngono kowe muntah-muntah. Moh aku apa kene? Kene iki malah sadurunge rene nang kene sikik kene luwih jemek. Piye? Wah, ngewoke. Cengel apa piye? Cengel ki empuk malah. Ya. Kersaan wis gawe wis. Engko ndak kowe selak lara lho. Kowe telung sasi ora mangan nek ora mangan uang kaya aku ngene iki. Engko ndak malah kowe ribet uripmu. Kowe mati aku mongko sing adu arep karo kowe. Kowe rung tau ketemu karo pawongan. Aku kok ora nulungi karo kowe iki aku dosa gedhe karo kowe. Yen ngono ikhlas tenan. Ikhlas mapano. Wah. Untal malang didengar koyakso wes untal aja malang kok dadak ngombeni mujur wae terus langsung tekan meteng. Oh iya mujur ya kena wes ngono wae mau untalan ya ya wes mati wes mbangane bali ya wes sisen nang kene ra iso munggah gunung malah ketemu buta ngelih wes kono nggo nyambung uripmu arga yakso ora apa-apa aku yakin ikhlas. Dimote. Lah ya dikletak. Aku meng risi. Kowe iki lho ngoperasi amandel to. Wah. Kok isih nyentrol semene gedene. Wah, wong apa ya iki? Wong dipang kok malah omong wae. Hak taman siung pengapit temancep nang gulumu modar kowe. Wis gawe dadi taman siung cem-cempit. Pengapit, heeh, pengapit. Wis sisan gawe wis nggon pas nganu nadi. Ning nggon pas nadi engko langsung mati aku nek mengko ora pas nadi mah kejel-kejel loro banget ku Dan. Ya, iya wis gawe wis. Tarung samar pamoring sukma sinukmaya. Sinukmaya winayuwing asepi. Kocap kacarito nalika semanten pus ginigit mestakaning Kilurah Bagong ing batos Sang Argayaksa gumun dene wonten tiyang ingkang ikhlas lair batosipun menapa tedhanipun Sang Argayaksa nalika semanten datan mubah datan musik Kilurah Bagong semanten ugi Sang Argayaksa ora obah angkalipun hanjentung nganti kaya patung nalika semanten kalaning para Jawata gaweaning para dewa ical wujuding yaksa nenggih pange jawantaing dewaning Kilurah Bagong nenggih sang pukulan Bathara Bawor sari mrepeki ngganing Kilurah Bagong. Aku malah ngedep kaca pengilon. Hong milahing mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng.
Bagong, ngerti yuk? Ulun ingkang tansah momong kelawan jeneng kita. Sejatine kita kuwi uga titisaning dewa, mung dewa ingkang ora nate den ucapake dening para titah. Weh. Samane kuwi dewa to? Iya, kok elek. Mergo sing tak jingi ya raine kaya bokong. Wah, iki dewane. Dewane ya atos iki suarane. Panjenengan sinten asmane? Ulun Bathara Bawursari. Ulun Bathara Bawursari ingkang tansah momong kita saksuwene kita wujud Bagong kaya ngono pono kawan. Aduh, pukulan. Bilih paduka yang tansah ngomong dateng jagad kulo. Kulo ngantos ke calan keblat pukulun. Kulo suwito dateng Begawan Durna. Kulo niku urip bingung. Kulo arep ngopo, arep kepiye. Kudu apa sing tak tindak ke jebol. Kulo koncatan penjenengan. Penjenengan membo dados yakso. Pancen ulun ingkang tansah gawe lakon kita Bagong. Waduh, aduh. Ngaturaken panuwun pukulun dene sampun manggi lawan Pak ingkang abdi pun Bagong. Iya, Bagong. Kaya ora dadi ngopo. Lan sumurupa ulun mrepeki kelawan jeneng kita wujud yaksa mau sayekti ulun ngerti laku jantra kita. Ulun kepingin jajal kelawan lahir batin kita. Jebul kita kuwi nadyan ala rupane nanging pakarti kita ngungkuli kelawan wong-wong sing becik pasuryane. Ikhlas sabar ora awel kelawan pati kuwi ingkang dadekake ulun bombong telenging penggalih ulun Bagong. Sampeyan kok kaya kula. Ulun sak suwene momong kita kuwi ya sak ora-orane solas lagane ulun tiru kelawan jeneng kita. Mengaten pukulun. Iya. Lan napa to kang dadi karep kita? Teko kita suwito Begawan Durna sarta ngupaya kayu kastuba mulya. Pikulan pukulun. Ngaten nggih pukulun, estunipun kula menika kepengin bangun desa. Mergi menapa kawontenan desa sakmenika sampun bubras langkah mboten kanten-kantenan, kepengin para kawulanipun menika kula rukunaken langkung malih. Kula damel tentrem, kula damel rukun lan damel manunggal dhateng para kawula sanesipun saengga tetunggalan manunggal tunggal cipta rasa karsa lan karyanipun pukulun. Apa ingkang dadi gegayahan kita kuwi bener mekaten pukulun. Nanging Begawan Durna paring dawuh kedah ngupaya wujudipun kayu kastuba mulya pukulun. Bagong, wonten dawuh. Apa ingkang dadi gayuhan kita mau sayekti jebul saknyatane dudu kita ingkang tanggung jawab. Sebabe menapa pukulun? Karang kadempel kuwi ke bawah keperintah ngendi? Karang kadempel menika ke bawah keperintah negari Ngamarta. Mongko rusak ing desa karang kadempel kuwi kok dadi tanggung jawab kita. Ing mestine dadi tanggung jawab ing para Pandhawa nanging sebab apa? Teko para Pandhawa wisuh lumuh ngentasi perkara. Malah kita ingkang budidaya mbangun desa karang kadempel. Yen to kaya mengkono ora ana pigunane Pandhawa dadi songsong pengayomaning para kawula, teko ora gelem nyumurupi rusaking desa karang kadempel Bagong. Terus mula kang sangka kuwi, satenane iki dudu pakaryan kita nanging gandeng kita wis duwe niat. Saka pamrayoga ulun Bagong, kita kudu ngelingake lawan para Pandhawa. Yen kita bisa ngelingake marang para Pandhawa supaya eling yen to duwe wewengkon kang aran Karang Kadempel ingkang dina iki lagi rusak kahanane. Mula para Pandhawa kudu gelem dandan-dandan Karang Kadempel. Ewadene Pandhawa ora gelem dandan-dandan Karang Kadempel, cetha yen to Pandhawa ora pantes minangka dadi songsong pengayomaning kawula sak negara Ngamarta Bagong. Ing kagya trisang kapirangu rinangka kinampit kambet dosang reknaning bawana
Ngomong ya si tukang walang ati. Oh, mekaten Pukulun. Iya. Lajeng keparengipun apa ingkang kita upaya kayu kastuba mulya bakal ulun paringake lawan jeneng kita Bagong dadi syarat wangunaning desa Karang Kadempel. Nanging sadurunge kita ndandani desa Karang Kadempel luwih dhisik elingno para Pandhawa. Ora jeneng kita wani lan para Pandhawa nanging ngelingake sebab piyayi sepuh padha ngendikake wong kang pinter padha ngandhakake sak apik-apike wong isih eneng alane. Saolo alaning menungso isih kedunungan rasa apik. Mula gandeng Pandhawa kuwi wong satru ing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Nanging sing jeneng titah kesawapan kulit daging kuwi isih duwe rasa kleru lan isih bisa tumindak luput. Mula Kang Sangka kuwi wong kang kaya kuwi ingkang wajib madhangake lawan para Pandhawa. Inggih, ngestakaken dawuh Bukulun. Lajeng pareng paduka mara gage tampan ana kayu kastuba mulya ingkang kita upaya Bagong. Pindahan lajeng selajengipun niki pripun Pukulun? Nek kula wujud Bagong kaya ngeten niki nek nganti kadenangan para Pandhawa mesti malah kula didukani entek amek kurang golek. Mula kula nyuwun pambiyantenipun Iwang Pukulun Bathara Bawarsari ingkang tansah momong dateng jagat kula. Kula nyuwun senjata pitulung supados kula mboten wujud Bagong. Kita bakal ulun dandani tan prabita kelawan kaya ulun nalika semono. Wujud napa Pukulun? Celeng udu. Wujud buta Bagong. Wujud buta kados panjenengan kala wau. Iya Bagong. Sawise kita wujud buta, ulun bali lawan jagat kita. Ulun bali momong lawan kita Bagong. Nggih, ngestakaken dawuh lan dadi pangertenmu. Yen to niate Durna lan Kurawa kabeh mau sayekti ora kok bakal maringi bebungah wujuding kayu kastuba mulya. Nanging mun dadi srana nggone bakal padha kepengin gawe patimu. Sabab kita kuwi dumadi saka ayang-ayangane Semar. Ulun ingkang diutus dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah kinen manjalma wujud titah saka asal mulane alana ayang-ayanganing Semar Badranaya. Mula kita ulun dandani wujud yaksa kaya ulun lan ulun bali manjing anggo kita. Nun nggih ngestakaken dawuh sawise kaya mengkono kita budhalo marang Praja Ngamarta. Barang wamuk ana ing Praja Ngamarta. Wah, mengke nek wong-wong Pandhawa mboten wonten sing ngalahke kula, aja kuwatir. Iki dadi sarana Pandhawa eling kelawan desa Karang Kadempel supaya Pandhawa uga mbantu kelawan nggon kita duwe niat bangun Karang Kadempel. Ngestakaken dawuh Pukulun. Megengo napas sawetara pono kawan Bagong. Ing tan samar pamoring sukmo sinukmo yo winah yo ing asepi sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana. Oh, manteng pangasine Sang Pukulun Bathara Bawarsari. Nyipta kuwi ora Bagong ical wujuding ora Bagong babar wujuding yaksa dadosaken kagyat kadra kasan kuwi ora Bagong wau.
kita wis wujud bali kaya asal mula nalika ulun mimba yaksa. Nggih, Bu Kulun. Lajeng kebareng Paduka Bu Kulun kados pundi? Ulun manjing sajiwa ning ngangga kita. Kanthi wujuding kayu kastubo kita bakal dadi wong kang digdaya sekti kalintang jayaning perang. Tumuli budhalo marang negara ing Amarta. Elingno para Pandhawa yen to Pandhawa duwe kewajiban uga mbangun desa. Ora mung karang kadempel nanging desa-desa ing menika dadi wengkoning negara Ngamarta kuwi wajib digatekake dening para Pandhawa. Iki ngestaken dawuh Pukulun monggo lantri manjing angganipun ingkang abdi. Kosik. Kita arep nganggo jeneng sapa? Waduh lah mriku ingkang repot. Nah, dipun kebarengaken kula menika wujud buta, kula badhe mawi tenger ditya buta-buta galak. Nganggo jeneng sing apik, Bagong. Nggih, kula bingung mawi nami napa. Jajal werka, wah, menawi jajal kudu tumbas. Jajal kok ora tuku, aja ngecul. Ulun dudu panggeculan. Ulun manjing nganggo kita. Inggih, ngestaken dawuh Bu Kulun. Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Ong Samirana lan Warayang Misikan Magulingan Lima Ong Landala panjen bener ngendikaning Wangadi Ibu Kulun ingkang dawuh kelawan aku yen to sejatine iki dudu kewajibanku nanging nggonku tresna kelawan desa karang kadempel nganti tak rewangi ketuyung-tuyung kaya ngene awakku bareng ketemu Iwang Pikulun Bathara Bawonsari dadi dalan nggonku bakal ngelingake marang para Pandhawa. Eh Pandhawa, ojo banget-banget nggonmu enak-enak lungguhan sira tumpang kendangan dengkul. Ora ngateke karo kawulamu, eh. Kiwa tengening negara Ngamarta butuh mbok gatekake. Butuh srana wewangunan sing becik yen kowe ora gelem ngulatake karo kawulamu aku ingkang bakal ngelingake karo kowe, ya. Yudha kedadipun lampahi wonten Tegal Kuru Kasitra
wantun mboten wantun paduka kedah majeng wonten ing pabaratan. Menang apa kalah mereka sampun hitunganipun tiyang perang. Inggih, Gusti Prabu. Matur sembah nuwun paman. Wonten dawuh. Paman Hari Sengkuni kadah pemanggi menapa? Kula nuwun sewu lungguh. Menawi paduka dangu dhateng abdi ing kepatihan, mestinipun paduka mboten perlu ajri. Badhe nglampahi perang ageng Bratayuda Jaya Binangun menika. Emut lungguh. Pinten-pinten ewu Nalindra ingkang sagah mbela dhateng paduka anak Prabu lan pinten-pinten para sesepuh senopati ingkang pranyata Debya Surasekti kalintang jayaning perang ingkang sagah mbantu dhateng jengandika anak Prabu Ngestina kadosta Sang Mahatma Resi Wara Bisma anak Prabu Karna ing Awangga Kakang Penemban Durna kula nuwun sewu menika pitataning jalma unusaning para titah tur pilih tanding boboting yudo mboten saben satrio saged anapaki kridhanipun senopati senopati Ngestina kula nuwun sewu lungguh lajeng ing dipun ajri menika wonten pundi menawi cara kula madhep mantep manjing wonten ing mabaratan menawi Pandhawa saged tumpes kelor ateges paduka saged lenggah dampar mboten wonten ingkang badhe ngaru biru kelenggan paduka minangka Nalindra ing Ngestina inggih paduka saged pinardawa kamulyanipun dumugi putra wayah menika lho kula aturi menggali babakan perkawis menika mila sampun ngantos lajeng paduka menika ajrih tumuli negari dipun paringaken dhateng Pandhawa sepalih kula nuwun sewu cara pundi negara kok diweneh-wenehke karo wong liya menawi tumrap kula bebasan sedumuk bathuk senyari bumi nadana mung sedumuk jembaring bathuk nadana mung sak nyari jembaring bumi Ngestina kedah dipun kukui mawi tetesing getih ingkang pungkasan menika menawi cara kula Bodhuna wonten dawuh badhe kathah pemanggih menapa kula nuwun sewu nggih menawi ingkang Bapak Sukalima menika kula nuwun sewu kula mboten benten kan menawi dados kendikanipun Adipati Harya Sengkuni inggih paduka sampun ajrih nggih paduka sampun ajrih raos miris ing mapan wonten penggali paduka menika dipun singkiraken tumuntun dipun gantos raos madhep mantep anggen paduka badhe nglampahi Bratayuda Jaya Binangun kula nuwun sewu lho Ngestina menika kathah para tetiyang ingkang nyatanipun Debya Surasekti kalintang jayaning perang pilih tanding boboting yuda bebasan tinatah menjat dinara menter tinumbak bengkong sinuduk putung menika tiang-tiang Ngestina iki kula nuwun sewu Adipati Karna ing Awangga ingkang kraka menika persasat gesangipun sak traju sak babak kalian para Jawata. Lajeng kula menika nuwun sewu nadyan dipun sawang separo netra. Sik niku basa napa niku? Dipandang sebelah mata ngoten lho Adipati. Maksude dipaji sawang separo netra. Nadyan namung dipun sawang separo netra nanging kula menika nuwun sewu menawi sampun purun cancut Taliwanda sinten ingkang badhe maido dateng kadhekipun Begawan Durna. Mangka kula menika dek enamipun kula menika mboten wonten tiyang kang mantun karo Raden Kumbayana menika mboten wonten. Ngono ya Kakang. Nggih, niku saestu Depati. Mila panjenengan sampun ngantos kuwatos. Kula badhe sagah kinangka dados cagak tuwaipun Nalindra Ngestina Prabu Duryudana. Nadyan putung kabandhemna. Nadyan remuk kasawurna. Kula mboten badhe ajrih mengsah anak-anak kula para Pandhawa. Turta malih. Nun sewu nggih. Kakang Pramban Durna menika gurunipun para Pandhawa. Pandhawa dereng nate aben ajeng kaliyan Kakang Pramban Durna. Menawi mangke Kakang Durna menika dipun ajengaken wonten ing pambaratan mungsuh murid-murite. Ketoke kok dereng wonten kelampahan ketingalipun dereng wonten lumadosipun ing atasipun murid kok saged menang kalian gurunipun menika kok ketingali dereng wonten. Ya ngono to Kakang. Heeh, bener. Ora ana murid kok menang karo gurune. Nek pangkate sosok pancen dhuwur murite, ning bab gon kepinteran ora bakal menang karo gurune. Lho niku lho, nuwun sewu Bodhuna. Wonten dawuh, Ger. Menawi tumrap kula pemanggih ngaten menika kok klentu. Lho, klentenipun wonten pundi? Sampunika kathah tetembungan taruna ngungkuli bapa. Tegesipun murid menika ngawonaken dhateng guru. Tur dasaripun menika ingkang dipun ajab dening gurunipun. Aja kok murid kalah karo gurune menika tumrap kula murid lan nampa ngelmu saka guru menika kirang tuwaju. Mongko gegadanganipun guru menika murid nek bisa ngungkuli gurune, murid nek bisa ngungkuli karo kapinteraning gurune, karo keprigelaning gurune. Tumrap kula sak menika kathah.
Mula ana tetembungan taruna ngungkul ana bapa. Menika tumrap kula kathah. Menika rak pamulangan sanesipun saka 5. Nek saka 5 ku murid kudu kalah karo guru. Lah gunane apa guru kok kalah karo murid? Antene ora sinau nggih tepate nggih? Nggih. Bapa ngungkul ana taruna. Nek nggen kula walik. Oh, ngaten. Kedahipun ngaten. Menawi murid menika nuwun sewu, ngelmunipun bener ning nuwun sewu lho, Nger. Nggih, pripun? Nek perkara keringkiane murid guru menika mesti nyandaki. Arepa murid menika pinter, arepa murid menika ngungkuli karo gurune. Ning guru mesti ngerti keringkiane murid. Bocah iki pinter kaya apa? Nek tak nahi ngelmu kaya ngene mesti ora iso. Lah, menika ingkang dipun ginakaken menika. Tegesipun ngaten, Pandhawa menika pinter, ning kula nggadahi lan kula menika nyimpen dhateng keringkianipun para Pandhawa. Lho, menika lho. Pancen yo pinter tenan Kakang Durna. Lho, tenan ora dadi guru. Nggih. Nggih, nggih. Niku bener, arepa ngelmune luwih dhuwur ning guru mesti nyekel keringkiane murid. Lho, contonipun ngeten lho. Menawi muridipun menika pinter babakan nuwun sewu, ngelmu tetukulan. Nggih. Ning murid menika mboten karuan iso ngerti ngelmu babakan itung-itungan. Lah, tegesipun menika kula ngertos keringkian murid. Upaminipun Werkudara menika pinter babakan ngelmu kasampurnan. Ning Werkudara ora ngerti ngelmu babakan kawruh panunggal dereng ngertos. Mula sing kula gunakake keringkiane ya sing kula gunakake maju ning pabaratan ya goleki keringkiane mungsu-mungsu menika kala wau. Lho, niku cacak bodho. Mboten dawuh. Pamanggi panjenengan radi ndadosaken tentrem. Manah kula. Matur nuwun, Nger. Matur nuwun. Nuwun sewu, Yai. Menawi cara kula babakan pengendalipun para sepuh menika nuwun sewu. Wonten tetembungan golek pendhok supaya ketok. Golek pendhok supaya ketok kados pundi? Lha iki. Namung ngaturaken atur ingkang saknyatanipun mboten wonten ginanipun. Tegesipun pengendalipun para sepuh menika namung ngenaki dhateng penggaling Nalindra. Ngenaki dhateng penggaling Nalindra kanthi tembung-tembung sing kaya wara, tembung-tembung sing ora ana gunane, sing baku penggaling ratu lega penggaling paduka Yai Prabu menika remen. Menika kula nuwun sewu, ciri getheke kawula Ngastina menika ngaten menika. Nayaka Ngastina menika ngaten menika. Wiwit disumpah dadi nayaka, senengane wis sapos-sapos, senengane mung gawe seneng atine ratune, ning jane sing dikandhakake menika ora padha karo kasunyatan. Menika ngaten menika. Lurun sewu, panjenengan nika ngendika kok ngenani atine kanca ta? Mbok ampun ngendika kaya ngaten. Wong kula menika matur menapa wontenipun. Sani kula tak takon. Nek pancen Kurawa menika iso menang karo para Pandhawa, kula tak takon karo sampeyan dek kapan Kurawa menang karo Pandhawa? Mongko wis bola-bali. Pendak-pendak ana wektu, pendak-pendak ana kaludangan. Kurawa ketemu karo Pandhawa, mesti padha regejegan, padha bentak sirah. Ning kula durung tau krungu kabare Kurawa menang karo Pandhawa. Niku rak dereng Bratayuda. Mengke nek pun Bratayuda Kurawa ngempakaken ngelmu jaya kawijayan mereka langkung mat, langkung teliti. Kula nuwun sewu lho, Nggih. Menika rak dereng Bratayuda, menika ngrembug Bratayuda. Nuwun sewu. Sajake kok ora ana kelakone wong duwe ngelmu kok ora gelem ngempakake menika dereng wonten kelakempanipun. Malah kala mangsa ana wong sing akeh sing padha kedanan ngelmu nganti menyang endi-endi dinempakake, menyang endi-endi dirapal, dipamerake karo kanca-kancane menika pirang-pirang. Dadi nek ana wong duwe ngelmu kok ora gelem gunakake niku, kula kinten mboten nonton kelampanipun. Napa pancen ngelmune sing bosok? Ora ana gunane. Mangke riyen. Menika nyinggung perasaan kula. Kula nuwun sewu dados gurunipun kula wa menika kula. Menawi jenengan lajeng ngendikaken nek ngelmune bosok, tegesipun panjenengan menika ngina dhateng ingkang peparing ngelmu. Upama kula ngina, sampeyan lajeng napa? Ha iki mboten napa-napa wong genake tok. Namung genaken tok. Kula nuwun sewu lho, ngelmu kula menika sae. Namung kula nuwun sewu, ingkang mboten sae menika ingkang ngecakaken. Mbok menawa wonten kalimat-kalimat ingkang ketrikel, tuwin keliwatan. Niat ingsun dadi niat ngising ngene ya saged. Saking kesusune menika ya saged. Dadi ya ngelmu menika gumantung karo mantrane. Sampun, sampun. Sawun ngantos sami regejegan. Samangke kula namung kepengin sanget supados para sepuh menika sami bantu dhateng bot repotipun manah kula. Para sepuh menika sami bantu dhateng kuwato sing manah kula. Mugi kepareng ngagengaken dhateng manah kula. Mergi mboten dangu malih Bratayuda menika badhe kelampah.
Kulo suwun supados sami madhep mantep anggenipun junjung dhateng kanalindran kulo. Sarto kinarya cagak tuwaing kanalindranipun ingkang putra pun Duryudana, Pambandaya Sengkuni, Kawrabu Baladewa, miwah Bapa Durna, kulo suwun kanthi sanget. Kulo aturi madhep mantep kinarya cagak tuwak nalindranipun ing Ngastina Prabu Duryudana sampun ngantos rubuh dening para Pandhawa. Sidhem jroning pasewakan Wadyogung tanpa sabawa. Ong kaprapan tening Sang Nalindratama mangu-mangu mangonengi lirwu sing tuka cipta Perputi mandono raras ing hong hong tintrim madaning pasewakan negari Ngastina nalika semanten samya regejegan rebut ngarsa rebut unggul nginyong rembak perkawis Bratayuda jaya binangun dadak sakala mangke kawis tinggal katingal mendung peteng Amayungi pura yogung negari Ngastina Dewi calponang mendung Kumedak Onyang madya padha nenggih Jawata ing sithik pangudal-udali wang pikula Narada merpeki ngganing Nata Ngastina Prabu Duryudana dadosaken kagiyat Nata Ngastina Prabu Duryudana wau Oh,
Sinongwati Sinongwati jagat kinari among Mbak lumembak ombak ing samudra hae ana hae ana pale lumut ambrang Hawi to denceng dencengan Om Tamanariyo wonten dawuh mboten kinten babar pisan dene dinten sak mangki wonten Jawata ingkang mandhap wonten ing negari Ngastina pawan Nai Paduka ngertos menika Jawata pawisikipun sinten? Aduh nggir. Nyuwun pangapunten menika Iwang Pikula Narada ingkang pareng tedhak wonten ing negari Ngastina. Ah, perkencong warudhayang Pak Pakpong Mbok Bolong kali cedhe sapa sing gawe? Duryudana. Lah kok kebangeten timen kita kuwi karo dewa kok ora apal iki piye to nggir? Ngetokke nek kita kuwi sewijining titah ingkang ora nate manembah. Nyuwun pamunten Bu Ulun, mboten kok mboten napal namung kula kesupen. Hae, sapa ora apal karo pelali iki padha wae. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya ulun tampa karya bombong tias ulun pengestu ulun taman nono ya kula. Kula pundi nggo jimat dayan ana ing kasantosan. Bu Ulun bekti kula kunjuk. Ah, sengkene ya ulun tampa. Pengestu ulun taman nono. Kula pun dinggo jimat paripin dayanan ing kasantosan Bulun sembah bekti kula kunjuk Bala dewa ulun tampa karya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tamanana ya kulup Kula pun dinggo jimat dayanan ing kasantosan Oh kula ngaturaken bekti kula kunjuk Bulun Ya begawan Durna ulun tampa pangestu ulun tamanana Kula pun dinggo jimat paripin dayanan ing kasantosan Mugi kasekecakno anggen jengan dika lenggah Bulun Wis ora kurang prayoga prapta ulun ana ing negara Ngastina Bulun Wonten wigatos menapa panjenengan rawuh wonten negari Ngastina menapa badhe paring dawuh bilih Bratayuda cabaring damel Kusik aja nganti kita banjur paring dawuh ingkang kaya mangkono maca kelawan batin ulun sayekti apa kita ngendikake mau luput liripun kados pundi prapta ulun ana ing negara Ngastina iki malah dadi kosok balen Duryudana matedhakake Kelawan dawuh iki Wang Pikulun Jatimurti yen ta iki wis saya nyaketi perang gedhe ing winastan Bratayuda Jaya Binangun. Ya kuwi perang nyantos ning Pandhawa lan Kurawa. Ing padha rebut negara Ngastina. Pandhawa njaluk bali ning Ngastina, kita ingkang ngukui negara Ngastina mula wis ora bakal bisa diselaki meneh. Yen ta Bratayuda bakal kelakon mula aja nganti kita kaget besok apa Bratayuda bakal tumeka Nanging ing wigati wiwit dina iki kita kudu tata-tata. Tegese tata-tata samapta ing gati sawigaing diri. Aja nganti kita mengko bingung merga dewa tumuli netepake dina Bratayuda Jaya Binangun. Mboten pukulun ya. Wis aja kita duwe rasa was lan sumelang. Aja kita duwe rasa miris. Nanging lakonana kodrating Jawata iki kanthi tuwaju kanthi cara mengkono Apa ingkang kita lakoni mau sayekti netepi marang kewajiban Alindra Ngastina ingkang kudu napaki Bratayuda Jaya Binangun. Matur sembah nuwun. Dene Paduka Pulon sampun paring keterangan babagan Bratayuda menika mangke badhe saya anyaketi titiwah yaning mangsa kalanipun. Ya, pancen kaya mengkono. Lajeng ingkang salajengipun Paduka paring dawuh menapa? Sayektine mbok yaono ya mung kuwi. Ulun dak rawuh ana ing negara Ngastina mong matedhake timbaraning Sang Hyang Jagat Girinata ya Sang Hyang Manikmaya supaya jeneng kita samapta ing gati sawigaing diri sabab mengko bakal ana tandha-tandha Bratayuda bakal kawiwitan ya kuwi para Pandhawa utusan duta
utusan duta pengawakaning para Pandhawa ingkang rambah kaping telu. Ingkang rambah kaping telu, mula kita kudu prayitna. Etungen. Mengko yen ana duta saka negara Ngastina sepisan kaping pindho, lah ingkang kaping telu mau wis katandha wiwitan Bratayuda Jaya Binangun ora bakal bisa diberat maneh, Ger. Kula Kurupati. Sri Ngastina Maha Prabu Duryudana alonang ngandika dhaharing sun Werkudara. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Tumuntun kula cumadung dawuh ingkang salajengipun. Wis, ulun cuming ngatedhake kang kaya mangkono kuwi. Mula ya kulup sortiti ngati-ati duga-duga digawa. Sing prayitna nggon kita ngitung dutaning para Pandhawa ingkang rambah kaping telu. Wandene ana duta Pandhawa ingkang kaping telu dadi titikan yen to kuwi kawiwitan Bratayuda Jaya Binangun padha kepenakno nggone padha bawa rasa Andrawina jroning dhatel negara Ngastina. Ulun kondur makayangan jongker, muga-muga apa kang dadi dawuh ulun iki dadi mbok bundhele ana ing penggali kita aja nganti kita kleru nggone ngitung tumampahing perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Mriki ngestaken dawuh ulun. Pandhawa Pandhawa mbiyok gumulung mangung sireng sata Kurawa kambaung kesru katite merut layut sagung proratu. Pun boten wonten crana malih, pun boten wonten cara sing kudu dilakoni. Tan Wurunga Pandhawa lan Kurawa badhe majeng wonten ing babaratan Bratayuda. Iwang Bukulo Narada sampun paring dawuh menawi wonten tandha-tandha duta pengawaning Pandhawa ingkang rambah kaping 3. Ingkang pungkasan inggih menika katandha wiwiting Bratayuda Jaya Binangun. Dewa kok ora ngerti rasaning manungsa. Dewa ora iso batin karo atine Duryudana, rawuh ning jagat menggegasah karo pikire Duryudana. Ngerti ya kaya ngono gunane apa dewa dadak ketayalan tekan jagat. Ming arep menehi kabar Bratayuda ora bakal bisa diselaki. Bratayuda kudu kelakon. Pawan wonten dawuh nggir. Pripun? Pripun kahanan kaya ngenten iki kula kudu pripun? Kula aturi paring dawuh. Aduh nyawa-nyawa jimat kula kedah kados pundi. Nyatanipun sampun dipun tetepaken dening para Jawata malah sampun paring dawuh badhe wonten tandha-tandha dumados sing perang ageng Bratayuda. Bodhono kados pundi? Nuwun sewu nggih, saenipun inggih kedah dipun lampahi kok nggih. Badhe menapa malih badhe kados pundi malih jan nyatanipun dewanipun sampun dumugi wonten ing jagat. Kan sampun paring dawuh bilih Bratayuda badhe kawiwitan katandha wonten duta tigang perkawis. Menawi cara kula sampun ngantos dipun getuni, kedah dipun lampahi. Nek ming padha ngucap dilakoni wae isa. Ning kula niki sing duwe sedulur 100 cacahe. Kurawa niku sanak kadang kula dhewe niku getih kula. Nek kanthi padha tekaning pati ana ing perang ageng Bratayuda Jaya Binangun. Sapa sing kelangan? Kula sing kelangan, kula sing rumoso. Kelangan sedulur, kelangan derajat lan kelangan pangkat. Nek ming padha isa muni dilakoni, dilakoni bayi wingi sore isa ngucap. Kula njaluk iku pertikel, ora njaluk sampeyan kudu mung mili kaya ilining banyu. Nuwun sewu. Menawi saking pandhuginipun ingkang bapa ing kepatihan, sakmenika ngaten kemawon nggih. Gunane apa ngenteni
juta pengawakaning Pandhawa ingkang kaping 3 sakmenika dipun gege mangsane digelak wancine. Digege mangsane digelak wancine pripun? Sampeyan aja watun bisa ngucap. Ning niki kahanan sing wigati nek ana para sepuh sing watun iso ngucap. Kula ora kepengin adu arep karo wong tuwa sing ming kakehan bacot ora ana nyatane. Nggih. Menawi cara kula digege mangsane digelak mancine menika sadurunge Bratayuda kelakon kula lan panjenengan disiki laku aja nganti Pandhawa tata-tata. Nek Pandhawa ora tata-tata digecak perang setya kaya ngapa mesti bakal ora bakal bisa nambak lakuning para sata kurawa ngger jagat dewa Bathara Wawan. Sing kula karepke duwe iku duwe partikel duwe penemu kaya ngoten niku sing kula karepke ora mung enak-enak lungguhan sila tumpang kendangan dengkul mangan suguhan ning ora ndi penemu babar blas ming paitan klambi batik racak-racake do kaya ngono kuwi kula kepengin sing duwe penemu kula kepengin padha ngulir budi ngasah kadewasan. Kula cocok, kula matuk nek dinten iki disiki perang wonten negara Ngamarta, disiki perang teng Rendra Prasta. Mumpung srayaning Pandhawa dereng sami dugi, mumpung Pandhawa durung duwe kanca, wong 5 digecak wong 100 mesti bakal tekaning pati. Menika ingkang kula kajengaken Yayi. Kula nyuwun pamuntun. Menawi caranipun mekaten kula nuwun sewu, panjenengan badhe dipun cacat dening jagat. Panjenengan dadipun payuk dening para kawula. Kula rasah gagas perkara-kara dicacat karo jagat dipayuk dening para kawula. Sing baku kula menika golek kemenangan perkara carane piye menika manut kalian kula. Lah menawi caranipun kados mekaten menika tegesipun Paduka Semana sing lar dhateng jiwaning kasatriyan, ora ngrembug jiwa kasatriyan. Kula ora ngrembug perkara kula menika satriya napa boten. Wong niku sing digoleki menang, perkara carane piye? Kudu menang, Duryudana kudu menang. Nek perlu digecak perang negara Indraprasta dina iki uga. Wah, menawi ngaten kula nuwun sewu, kula mboten tumut-tumut. Kula nuwun sewu menawi caranipun maten kula mboten melu-melu. Sampun ngantos kula menika dipun senggu wong tuwa ora elek-elek karo kadang taruna, teka duwe pakarti ngados mekaten kula mboten tumut. Gawrawu wonten dawuh. Nek pancen sampeyan ora gelem melu, nek pancen sampeyan ora gelem melu-melu perkara niki. Sampeyan ora gelem nderekake apa sing dadi karepane Duryudana. Kula mboten lawa-lawa. Kula mboten badhe anjiat, kula mboten badhe ameksa. Ning saniki kula aturi menggalih piyambak, gunane napa sampeyan lungguh teng mriki? Gunane napa sampeyan jagong teng mriki? Nek sampeyan ora nglojongi pakartine Duryudana. Upama sampeyan kula anggep sampeyan iku lair ndedheple ing Astina ning batin sampeyan ngemuli Pandhawa napa mboten lara ati sampeyan mumpung durung ana ucap sing metu saka tutuke Duryudana sing ngelokke Ratu Mandura sampeyan mang metung aja nganti kewirangan teng mriki apike pripun apike kula tak bali teng Mandura. Duryudana. Wonten dawuh, Ger. Sampeyan pini sepuh? Nggih, nggih. Kira-kira kon ana kula ndek penemu ngepuk perang teng negara Indraprasta cocok napa mboten? Cocok ora, Kakang? Cocok. Niki lahir batin, Dur. Lahir batin, Dek. Batin sampeyan ning kampung bebeda kula to. Niku wae ajeng kula aturke ning kedisian sampeyan. Oh, ngoten. Nggih. Kula duwe ego penemu tinimbangane kedisian luwung disiki nek cara kula ngoten. Oh, nggih. Nek ngoten sampeyan saguh dadi senopati. Ah nek perkara niku mengke riyen. Saguh mboten. Nek ora saguh tegese sampeyan niku ora mbilani karo anak-anak sampeyan Kurawa. Nek ora saguh sampeyan padha karo ngembruke negara Ngastina. Saguh napa mboten? Mungsuhe ming para Pandhawa 5 lho. Pandhawa niku jare murid sampeyan. Ning Pandhawa luwih pinter tinimbang kula. Ning sampeyan ngerti keringkianing Pandhawa kaya rembug sampeyan ngarep. Oh iya ya. Nggih. Saguh. Saguh.
Madeg Senopati. Madeg Senopati Teter. Nggih. Pun boten nonton. Non, pun boten nonton. Sampean beli sembien seneng sobo mereka. Wah, banyak. Hobi. Nggih. Nggih, nggih, nggih. Nek ngoten diketapake para pusata Kurawa. Anak-anak kula mangkatake Dipati. Kula piyambak ngajeng gepo perang negara Ngamarta. Pandhawa jeng kula pateni kabeh. Nggih, ning niku mboten mung kandhek wonten ing pangucap lho kababar dadi pakarti. Lho, mestine ngono. Pendhita menika mboten kenging mencra-mencre kaya banyu tumumpang godhong mencle. Sentre. Sentre. Nggih. Ora kena blendra-blendre. Nggih. Diestoke. Kula estoke, krestake. Pamadaryo, wonten timbalan. Budhal nang kang padha sibu. Kadang kula soto Kurawa ken ngrampit gegaman. Kecak perang negara Ngastina. Nek neng ngestaken dawuh pamit mandal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik bodhono. Wonten dawuh, Ger. Kula tri ngawat-awati lampahing para soto kura. Nek perlu sampeyan kula dapuk minangka dadi senopati. Oh, inggih ngestaken dawuh. Mangke kula ngaturaken jangganipun Pandhawa gangsal. Aja sok janji ta. Senengane kok ngaturke sirahe Pandhawa 5 kelakon we urung. Aja sok janji. Ketoke bengine iki Pandhawa mati Dipati. Oh. Ketoke. Nggih. Mula aja sok janji sik. Nggih, nggih pun. Kok sampean iso kaya ngono mergane napa? Mergane pun bola-bali kula mangan walang bengine iki Dipati. Kleban klebon. Ayo jenenge we neng sawah kok ya. Oh ya wis ora dadi ngambang nganti dalang kok sangune kok baikon. Neng, ya mbok isemprotke sampean. Seneng nek sampean mendhek kula mendem. Nggih mboten. Ngestaken dhamar duka anak Prabu Duryudana paring nyuwun pamit madal pasilan. Surtayu. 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 Kadangipun Kakang Dimas Surtayu. Mbok coba jawilen wong ora tau melu sowan kok sowan. Sur nuwun wonten dawuh. Wah, kaget kula. Oh, panjenengan bocah ora. Prandek pun oleh dandan ora kaya-kaya wae. Ming arep turu. Kekeselan nemu dadi Den Mas Brota apa piye? Mboten merban. Engko dadi ngono kok njur keturon. Nggih. Surtayu wonten timbalan. Budhal nu kang padha sembah ingsun kundur ngedhatun. Nun parmatal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purna gatining pananggilan. Sanata sukundur ngedhatun jeluk saking dampar kendara nampi gambaran gading. Kadhiraken sanggyaning Purhomban Cedhi manggung ketanggung Joko Paloloro. Ingen sami ngampil upacaraning prabon. Kawis tinggal saking mandra tindaknya Sri Naranata. Kanthi lan saking mandrawa kaya tansah reruntungan tindaknya Sri Naranata wau. Thank you.
Sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya kagem para mbak-mbak pesinden sing wis membuka suasana pada limbukan ini ya nak. Ya nok kok ya nak. Ya bahasa Indonesia kok. Ya matur sembah nuwun tanpa pepindhan kagem menjalani Bapakku Suwanto. Ya sing dalu iki ngadani tasakuran. Tasakuran perkara panjenengane pinercaya dening para masyarakat lenggah ana ing DPRD provinsi no. Ya ngono ya Mak. Iya. Ora ana atur ingkang wajib tak aturake kejaba amung muga-muga amanah ya ngemban marang apa sing dikarepake dening para warga masyarakat panjenengane minangka dadi jembataning para warga masyarakat keluh kesahe para warga masyarakat ya panjenengane minangka dadi jembatan supaya kelu kesaing para warga masyarakat iki dingerteni dening para sing lenggah ning dhuwuran kono no. Iya, minangka dadi jembataning masyarakat. Iya, pancen ya bener ngono. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Bengi iki ngadani tasakuran sing ditimbali karo awake dhewe lan Pak Kuswanto kuwi ya ora ming pisan wayangan ning wis bola-bali dadi apa ya nok jenenge jembataning para warga saka kedalan godian sak pengulon iki sing padha kepengin wayangan ya panjenengane ya nglantarake ngono ya Mak. Iya satemah entuk dana saka pamarintah ya pancen ya bener ngono. Heeh. Sembah nuwun papane ning gandeng daleme ya mlebu rada mlebu mula iki ditebaske sawah nok. Iya tuku sakal tuku ayo Pak Kuswanto piyayi duk deng sama ladeng. Iya engko ngerti mlebu ning halamane iki apa-apa wis cemepak. Iya tungseng lombok kok tungseng lombok. Lah tungseng kok karo iwake ro lomboke pedes banget ra ono tak. Iya aku sak sendoke wis megap-megap wae iki jan disengaja iki aku ngono ki men rantek akeh. Iya ya ora kok ya. Dadi yo ngirit. Iya. Apa-apa disediani. Iya. Tur dasare ya wis ora kaya wong liya. Ngono ya, Mak. Numpak antawa partai PDI Perjuangan. Iya, pancen ya bener ngono Pak Kuswanto. Mula wis bola-bali kaya panjenengane Pak Lurah kuwi anggere wayangan mesti ya sing dampingi Pak Kuswanto. Pak Lurah ngendi? Lurah Sidoarum. Oh. Sing jenenge dolanane cah cilik-cilik lho, Nak. Apa? Ganepo. Oh iya. Iya. Nek nganti kon ngadeg nang ngarep omah terus bandem kasti kae ra ya. Iya, Pak Lurah. Matur sembah nuwun tanpa upama. Iya. Ayo bengi iki ngaturake apa wigatine. Ora kejaba ngaturake apa wigatine iki mau aku didaulat karo Pak Lurah. Iya. Pak sapa Kuswanto katuran tindak munggah ning panggung atur panuwun kagem para warga masyarakat. Iya, kok dicandak nggon limbukan. Candak nggon limbukan kuwi mergo oke-oke penonton wayang ini nggon limbukan no. Ya mengko nek wis bar limbukan kuwi sudo sawetara engko nek goro-goro kuwi sudo neng engko nek bar goro-goro kuwi mengkari telu sing edan papat. Iya mengko nek esuk kuwi mengkari peladen karo ngaturi monggo kula aturi anu darien-darien. Heeh karo lengu blak tenanan kae. Iya apa jenang. Ha iya ya ora iki mau ketone Pak Kuswanto ketone mau wis diar ditebaske soto. Jare sapa? Iya. Men kanca-kanca ya aja padha kundur. Lah iya matur suwun. Monggo sadurunge engko adhi geguyonan ben penyanyi Pak Kuswanto kepareng apa munggah ning panggung. Ya mau wis di apa bisiki karo Pak Ganepo. Ya. Matur sembah nuwun. Heeh. Ki komplit diboyong mrene Mak komplit. Nang panggung tenda iki nggone
Pak Wahono. Oh iya. Pak Wahono kono sida luhur kono sing Wahono mercon. Iya. Kok Wahono mercon suarane rak tarter-tarter sak penake dhewe to kena. Iya. Ya ora apa-apa. Monggo dipun aturake. Monggo Pak Kuswanto katuran. Turuk, turuk, turuk. Ke mixin dan ni pak je, cuma neng kok menjengan ni. Ben ketok kabeh lah yo. Kadang kalau kan mesti ono warga sing Pak Kuswanto ki sing pundi ya men Pak Suryane yo podo preso. Nggone ono keluh kesah ing para warga masyarakat men iso jujuk karo panjenengane Pak Kuswanto. Monggo pak, wekdal sak sekami pun boten kitang namung setunggal kelima kali kelima panjenengan aturan paring pangandikan atur panuwun kagem warga ingkang sampun pitados kalian panjenengan. Kalenggahaken wonten kursi DPR di provinsi. Ya, ngono. Monggo. Nggih, matur nuwun Mas Eno. Nggih. Kula ingkang sampun dipun sengguyung dipun pinitados saking warga masyarakat Sleman Selatan. Nggih. Ngudian Moyudan minggir saya kan berbah Depok. Gamping Mlati. Nika kula sampun kaping sekawan periode Mas Eno. Sekawan periode. Nggih, luar biasa. Wonten Kabupaten Sleman saking 2000 sekawan. Nggih. 2019. Hmm. 2019 kawelu kawan likur wonten provinsi. Oh, nggih, Pak. Wonten provinsi sampun kaping 2 menika. Nggih, kalih periode. Kleres sampun nate dipun pinitados wonten Kabupaten Sleman minangka Ketua DPRD Kabupaten Sleman, Mas. Nggih. Mugi-mugi anggenipun warga masyarakat nyengkuyung minitados nyampiraken jejibahan dateng kawula mugi-mugi manfaat Mas Eno. Amin. Dateng masyarakat. Iya. Sedaya program khususipun kesenian kedah kita galakaken Mas Eno. Setuju ya? Setuju sangat, Pak. Matur nuwun. Iya. Terutama wayang. Ampun kuatos Mas Eno. Kula kleresan tesih den komisi D ingkang membidangi kebudayaan. Leres, Pak. Mangke monggo anggenipun badhe gelar ngibur masyarakat khususipun wonten ing DIY. Nggih. Ingkang saesanipun namung dadosaken kawuningan Mas Eno. Nggih. Panjenengan dadosaken kecemburuan dalang-dalang lokal mboten tau payu. Nggih. Ha iki sing nang kene iki. Nggih, nggih. Matur nuwun kalian Mas Eno ingkang tebih-tebih sampun kersa rawuh wonten ing dalu menika. Mugi-mugi mangke kalian Mbak Elisa supados ngibur masyarakat wonten ing rawuh wonten dalu menika supados remen penggalihipun Mas Eno. Lampur sembah nuwun, Pak. Kula nyuwun dongaipun mugi-mugi angin kula ngayahi jejiban saking masyarakat saged lestantun ngantos sak lami-laminipun. Amin. Matur nuwun Mas Eno. Matur sembah. Kula gadhah gungan dumateng Bapak Kepala Desa Sidarum. Nggih. Pak Dolan ancah cilik niku gane-ganepo. Kula suwun minggah wonten panggung ngungrung salah setunggaling waranggono ingkang lenggah wonten niki. Setuju nggih? Nggih. Monggo Pak Lurah ganepo. Nggih. Nggih Pak, matur sembah. Ayo. Ayo Pak, Pak Lurah. Nyuwun sewu Bu Lurah ampun cemburu nggih. Mboten. Nggih. Bu Lurah wis monggo Pak Lurah. Nggih, monggo Pak. Jengkar wonten ing panggung ingkang pun siapaken. Ah, sidane ya gelem tenang. Iya. Ya ora apa-apa. Matur sembah nuwun. Ya. Mengko tak jodoni anu Pak Lurah apa? Sinden sing sip. Ya, aja kuwatir wis. Sampeyan mesti seneng sampeyan. Nggih. Ning ampun sing pojok dhewe Mas Eno. Mboten, mboten, Pak. Sing ora digandrunge ngabruk. Iya. Nggih. Ya. Ora bakal tak jodhokke Prastiwi. Iya. Wis dandan nih Prastiwi pisan. Nggih, matur sembah nuwun, Pak. Nuwun bojone. Nggih, wah. Iya iki Pak Lurah Sidoarum. Heeh. Ngajak napa? Ora seneng kok ngajak. Ora seneng kok ngajak pripun? Ah niki kan majune iki.
Kok kan mboten napa-napa sampean iki ya termasuk kepala desa kok. Sampean niku termasuk ndas desa. Eh? Ndasmu niku. Ora ana lho lurah wani rodalangi sek begini iki lho. Kula ora nggun, ora ngunake sampean, kula nggunake bahasane Elisa kok. Oh gitu. Elisa nek ngunake rektor ya ndas kampus. Oh ngoten. Ngunake kepala desa ya. Lah bener niku kepala iki ndas desa iki desa ndas desa. Oh iya. Sing Elisa kuwi pundi e? Lah niku napa? Oh. Niki. Nomor 4. 1 2 3 4. Nah, oh tadi niku. Oh tadi ngoten. Eh Pak Dewer niki. Oh kok jur jenengan om muni ping papat. Oh tiba foto nih. Wah. Pripun iki Mas Oliken? Panjenengan tak jodohke Pak Ganevo, aja kuwatir. Yo mesti seneng sampean. Ayo Sa Orisa. Yo ben digantrung Pak Anu. Oh. Ayo gak ngadeg rasa ndak. Nggih. Kula memang remen ngoten iki. Ayo pun nganu kok. Napa? Pun wis rampung. Wah, iso blending kaya ngono. Pun pinten sasi. Wis 7 sasi. Nek ajeng dados lurah. Assalamualaikum kula. Pun kula bujek-bujekke nggih. Benjang dados lurah. Amin, amin. Pripun Masena? Sae, sae. Iya. Lurah kok tok jodoni wong meteng. Eh mboten napa. Lurah gaul ya ngoten iki. Ora ana lho. Nggih ta, mboten biasa lho. Iya, ngoten. Kelingan bojoku. Pripun, Bu? Iya, gumesek niku lho, Pak. Nggih. Nggih. Napa niki? Ayo digandrung, Pak. Pak DPRD dawuh mau kon gandrung kok. Nggih, mboten masa DPR leh lurah kok ya dhuwur DPR kan. Lho, lah engke makane DPR menang dawuh. Ha kula dawuh rodo kowe kan ngoten. Nggih, mboten. Wah, iki ten engko suwe-suwe terus medun saya medun. Medun. Engko teken tentane ori saming di gandrung wong aret engko. Dan ini ngoten lho Mas Eno. Ini pun bintang sasi ya. Itu. Oh, jadi, 6 Pak, 6. Wah ini bojone jenengan ini ora tanggung jawab nih. Lah pripun to Pak? Ini pun 7. Nggih to. Kok ya seh makar ya. Niku jane wis kula kencuti Pak Lurah, nek bocah sing ora gelem. Oh. Kula tetep derek Pak Mbinjang nek pun songo. Oh. Songo liwat rong dina. Ayo. Aduh. Napa niki bocange? Derek, Pak Lurah kersane napa? Oh, sinom ya kan sinom. Nggih, sinom. Sindro apa pelok? Pelok mon, si kucing nggih. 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 Si kucing nggih. Tuh, si sinom dawa si kucing. Nggih. Nggih. Oh, ngoten mawon. Nyoba nih. Kandani nggih, Bu. Nggih. Mbok menawa sok terus ketularan terus ngomong rubu lurah. Bu, kowe nek gelem blendung ngono kae apik lho. Wah, nggih. Tambah meneh. Ampun ya. Tapi kok ya ora blending. Blendinge melasing buri. Nggih. Ayo. Nulak dolaku uk Tama. Wong tanah Jawi lapor alon-alon diaja pun blendis soale atos-atos nggih. Nggih. Jane ora pas. Napa? Jane ya ketoke wangune ya kaya mbahne ngudang putune. Oh nggih. Okay. Mbahne ngudang, ah bapakne ngudang anake. Wong iki ketok ado banget to. Apa mboten sanjang jenengan? Nggih. Piye putumu? Nah, putuku rak ya sehat bae. Simbah liar tilik sok kapan. Oh, sembrono. Berarti niki Rama kula, bapak kula. Rama no maling. Pakde, Pakde, Pakde. Oh, Pakde.
wong kong ing ngeksi kanto Loh tasih tasih nene ya kamas ngono. Oh kamas ngoten. Mangke nek kamas beda. Nek Pakde benten. Wo. Ngertos to? Ngertos. Ah, paham wis. Paham. Kang Mas. Nah, Kang ngerti iki ya. Ngedoh. Ngedoh. Nek Lurah Sidoarum ki nek Kang Mas ki 500. Nah. Nek Pakde 200. 150. 150 nggih. Diparo wae. Pak apa? Pak D. No? Kang Mas Pak D. Oh, Kang Mas Mas D. Dadi 250. Lho kok meng medun juk. Ah Mas D kok. Oh, Mas D. Monggo. Monggo. Mangke 500 jenengan. Nah, nah, nah. Yo, sa. Ngapunten lho Bu niki. Nyuwun ngapunten nggih Bu Lurah. Tenang mawon pun jenengan asah wedi niku pun nggih ta. Tapi nek mboten mboten nesu ya kebangeten. Ah niki pun enten bukti kok. Nggih ta? Nggih, iya. Kok ya ora nesu. Ha iku saking Bu Lurah niku wis apal. Nggih. Lurah jiwane seni piye. Ya, mula sok pentas barang iki wis biasa. Pun biasa. Heeh. Nek ana seni mati meteng. Krungu lho niku wae. Pinepsu topo. Kula tak eling-eling iki Mas D kena 250. Nah, yo ditelaske monggo. Mas D kula apa panjenengan? Kucing nggih. Kucing-kucing nggih. Ama mangu Oh,
Menggeh lho. Eh. Sampun yeah. Mas De. Mas De mawon nggih. Nggih. 250. Nggih. Tak tambahi 50. Oh, dadi 300. Mbon to? Mbon. Sah to? Sah. Sah. Yes. Cok delok titin nggih to. Tadin kok titin. Ya. Yeah. Matur nuwun nggih Mas De. Wis. Kena nggo tuku popok. Iya. Nggih. Wah ya. Nganggo demek weteng bareng. 300 sing demek weteng. Diwirong yuta. Iso anu apa jeneng iki? Mbak Orisa wis kepareng aturake. Ya, iki Mas Sehono lah iki dagelan tanpa konsep ya iki nak. Ya. Iki angel diitutke angel ning pancen ya ngono kuwi. Ya. Daripada wis nganggo blangkon-blangkon mah sosok wis diapali wong delok ning iki angel ditebak. Ayo Mas Sehono. Ya, jumeneng. Wo lah kok klambine ora ganti. Ganti Mas. Ganti apa mau bengi nggo kuwi saiki? Mau dalu bathik kabeh niki separo lengene beda, Mas. Oh okay. Iya. Anyar e. Waduh. Ya sithik. Oh, ketok nek klambi ming turahan-turahan. Paling kuwi ming ana jare amoh disigar terus dijodhokke ngono kuwi. Itulah orang kreatif. Ya orang kreatif kuwi jenenge kekurangan kok kreatif. Loh? Nggih no. Ha iya. Ayo ngirit Mas, ngerti dhewe bar kebanjiran to. Oh, ayo wis rapo. Ora sok pangerten ora. Ngaturake panuwun karo Pak Kuswanto. Oh, nggih. Lah sampeyan sing ngundang sapa? Pak Kus. Ha, atur panuwun. Pak Kus apa sapa to ya? Ya wis anggere teko ngono wae wis ora. Wah, anggere teko wong ora diundang kok. Nek ora diundang teko ya ora bakal entuk apa-apa. Ha nggih. Nggih. Kineng suwan neng Bantulan nggih Sidoarum nggih ngaturaken sugeng dalu warga Bantulan sedaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam nggih menika ujubipun apa syukuran nggih syukuran Pak Kuswanto wau lho sing nganggo Pak Kuswanto sing nganggo busana Jawa mau. Wah nggih nika jan wangun tenan nggih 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 kanthi bersyukur menika monggo mangke saged nambahi rejeki kesehatan lan wargane tambah maju ngaten. Amin. Amin nggih. Ngaten nggih. Nggih. Ayo rasa diabani ngoten nggih ngono kaya bakul obat to. Kene iki wis do mireng kabeh wis do batine wis do amin. Ngono kuwi sampek kok. Batine wis do amin ngono kuwi wis sampe. Ha iya. Rasa dadi nggih ngoten nggih. Niku mengke doleske dina ping 3 nggih. Percaya ya lenga ula ora percaya ya lenga ula ngono ta? Ha iya. Niki wonten anu titipan sekedhik. Napa? Nggih. Nggih kula wacane kok napa. Niki serius Mas niki. Oh nggih. Nggih. Menika wonten berita kehilangan STNK. Ngapa itu duduk-duduk orang? Nggih. Kehilangan STNK motor Beat nama Pertiwi. Wow. Pertiwi. Tiwi per Pertiwi, nggih. Nggih Pertiwi. Alamat Perumping Jetis Yogyakarta. Oh. Nggih. Ngendi? Nggih, Palupeng. Nggih. Penumping nggih Jetis Jogja. Terus nomor AB3828CA. Nggih. Lah ilang ngendi ki mau? Ah nek ngerti mesti wis ketemu, Mas. Lah kok ki nek takoni mesti atos ngono kuwi lho. Mboten. Le tiba nendi no maksude? Nek ngertos niku mboten kula wacake niki, Mas. Anak le tiba ngerti klethek, tiba. Ya, ngapunten nggih. Nggih. Ayo urung ngerti ya. Kowe marahi mumet. Nggih, urung ngerti. Ayo. Regane iki. Maksud e ki nang sekitar wayangan kene apa nang jaba wayangan kene? Nggih. Wonten ing sekitar wayangan mriki. Ah, ya wis. Saking Masri Wahyudi.
Bumi Jo, jedes. Oh, berarti nang Bumi Jo kuwi ilang. Nun. Boten. Lah kuwi tulisane Bumi Jo jedes ngono kok. Niki le nulis, Mas. Oh. Le nulis ten Bumi Jo. Malah bingung aku. Nggih. Nggih, Bumi Jo. Ameng le meng arep nulis layang kilangan kok dadi tekan Bumi Jo iki ngopo? Niki Mas niku daleme niku Bumi Jo. Yeah. Terus nonton wayang mrene. Nonton mriki. Terus sesen kene ilang ngono to. Nggih. Niki wonten pun cetha niki? Pun. Nggih. Ndak kasuwen lah niki sing siji tak wacane bonus 100.000 ning mengko. Oh ya wis. Ya mboten nawon-nawon njenengan. Apa-apa. Sing jeneng seniman ki kudu direwangi mati ning panggung e ora apa-apa. Nggih nek iso ya aja mati sik gitu. Ayo, maksudnya ngibadah budaya ki sing tenanan. Loh, ngibadah ki ora kok ya ta? Heeh. Iki termasuk ya sedekah ya apa-apa. Termasuk termasuk sedekah mergane? Loh, ngenehi hiburan. Menehi. Ya ta? Menehi hiburan. Nggih. Nggih. Sehat ta Yuli, Mbok? Sehat, Pak. Isange? Pengestunipun sehat. Dimaseno? Ah, sehat. Nggih. Nggih, ya iki Limbok Cangki sing lakoke aku cukup siji wae rasane. Oh, nggih. Ditareni kabeh. Engko ndarani nglalekke. Nyuwun gendhing ladrang pamulan sih dawa gendhing kembang jambu. Saking icarep gendingan kagem Bapak Ramlan. Nggih. Anggota Dewan Kabupaten Sleman ingkang nyekar Mbak Elisa Potol Dasmusa. Ladrang pamulan saya dawa gending kembang jambu. Tenang wae sah, watone ora apa sah, tenang yo. Saking kula karep gentingan godean. Oh iya, matur sembah nuwun. Berita kehilangan.